Lah jare aku anak Ratu Mandura. Lah sing ngakoni sapa? Pangandikane pukulun Bathara Brahma. Apa Bathara Brahma mudhun ning jagat dadi seksi? Sampeyan ajeng bayar pinten? Dadi seksi niku abot lho. Waduh, ya nek anu Sendata Cakra sing mateni Kangsa. Amoh. Wong mau panjenengan niku Sendata sing mateni Nenggala kok Kanca Cakra mboten mandi, wong Cakra kuwi kaya gir becak kok. Ngapa? Gah aku nek ngono kuwi gah. Sing mateni wong loro, wong siji ming Kakang Mas Kakrasana sing pusakane ampuh dhewe sak donya, paringane Bathara Brahma. Nek ming Cakra ya apa ming kaya gir. Gir bintang. Iki wong nek senengane ngombe kaya ngono kuwi. Gir kok gir bintang ora. Sampun monggo. Ya ora ya, Cuk. Aja kaya ngono. Hei, sapa mateni anakku? Sing mateni anakku sapa? Anu, Kakang Mas Kakrasana. Udu-udu. Anu sanes udu, anu udu sanes. Wirataya kowe gugup ora kowe. Udu sanes piye? Kulo mboten mejahi sinuwun. Ing mejahi Sendata Cakra. Mboten, mboten ing mejahi Kyai Nenggala. Ayo sapa sing mateni? Sapa sing mateni anak Ratu Mandra bakal nampa hukum gantung. Gantung mawon cangkeme kowe iki menawa. Kulo mboten mejahi. Sing mateni sing bule apa sing ireng? Ingkang bule. Ingkang bule. Eh anu. Ingkang cemeng. Iki aku Ratu Mandura, ora padha sembrono. Yen ditimbali ratu kuwi sing tenanan, limatur. Yen sembrono malah saya abot bidanamu. Ingi. Sapa sing mateni? Iki anu. Nuryono. Apa? Ora basa karo kok ketak. Wonten dawuh. Diakoni wae wong loro. Lah emoh. Wong aku ora mateni kok kon ngakoni. Aku ora diakoni. Nenggala iki paringane Bathara Brahma. Bathara Brahma iki nggo numpangke ceret. Kuwi Brahma. Iki sembrono ora. Pusakane ampuh banget. Ora ana sing ngalahke. Senjata Cakra wae kalah ya mung kaya gir becak. Nek saiki ya gir betor. Lho. Betor iki apa? Becak motor. Wah, kowe iki banget lemu dolan kadoan. Nanti ngerti betor bareng. Sampun monggo dipunakeni. Ei. Nyuwun pamapunten sinu. Tetep kula badhe ndodo dhateng kalawatan kula. Dadi sing mateni iki kula. Lare Widara Kandhang. Inggih menika kula pun Kakrasana, atmajanipun Demang Sabugupa. Aduh, anakku nggih wis gedhe. Lumarek ing wanci lumampahing dina. Wusdrebala putra Mandura ingkang mapan wonten Widara Kandhang nenggih Raden Kakrasana miwah Narayana datan kantun Bratajaya sinarengan saya geger negari Mandura karana tingkah lampahipun Raden Kangsa Dewa ngowahi pernataning negari ingkang nekak gesanging para kawula Mandura temah nungsang puyang gesanging para kawula Mandura nadyan uta Mandura Prabu Basudewa kaya wis koncatan kawicaksanan amung mupos dateng pepesthen ing kodrat kocap ing mangke solaing jejaka ing Widara Kandhang nenggih Sang Narayana. Thank you.
Kakang Udawa apa Narayana? Ora kaya adat sabene dina iki kowe tak kanthi lunga kok katone ragu-ragu rasamu. Tido-tido to. Heeh. Ya meng mergo aku ki suwe-suwe kok ora penak. Ora penak perkara apa? Ingkang sekawit kowe ngejak aku lunga dolan marani wong pinter, marani wong sekti, marani wong wasis. Ngangsu kawruh golek ngelmu ya aku cocok. Ning kok keri-keri iki kok sajake lakonmu kaya nalisir saka anggrang-gring kautaman. Lho, nalisir saka anggrang-gring kautaman tegese piye? No, apa? Kowe iki anak Demang lho. Anak Demang kuwi iso dienggo sinudarsana dening para kawula. Tegese sak solah bawamu kuwi iso ditulat dening para kawula. Ora kok kowe kandha ngono kuwi janjane ngopo? Kowe anggere ketemu wong mongko wong nganggo sandangan apik. Katon Ayoko Mandura tok takoni. Nek wong mau njaluk pajek para kawula widoro kandhang tumuli tanpa tok taliworo mbok jotosi. Duite mbok jaluk kuwi tegese rak ngrampok, kuwi tegese ngecu, kuwi begal, kuwi nyolong. Monggo lelakon sing kaya mengkono mau nalisir saka anggrang-gring kautaman, nalisir saka pranatane hukum negara Mandura. Nek nganti konangan wong Mandura kuwi dihukum. Nek aku dihukum tak lakonane. Nek aku dikunjara tak lakonane. Hosek to, kuwi nek omong ora celemongan. Ora celemongan iki tenan. Lho, dasarmu apa kok kowe wani dikunjara? Mergo aku nek dikunjara, aku dilebokno ning pakunjaran. Kuwi wis dadi pitukone. Wis dadi pitukone lan kuwi kudu tak lakoni. Lan kowe ngerti ya Kakang Udawa. Sing tak jotosi kuwi dudu menungso-menungso sak lumrahe. Ning kae pancen Nayaka Mandura. Lah, kuwi rak malah saya bebayani to. Kowe kok jotosi prajurit-prajurit Mandura iki karepmu piye? Mergo aku ora seneng cacakaning wong Mandura. Kok ora seneng? Wong Mandura kuwi njaluk pajek para kawula sak Widara Kandhang nanging kabeh mau nekak uripe wong Widara Kandhang. Nganti padha adol kebo sapi padha adol sawahe. Ming supaya iso mbayar pajek negara Mandura. Lah, kanthi kaya mengkono kuwi ora tegese nekak para kawula, uripe padha kedungsang-dungsang. Uripe padha kekurangan. Mongko yen to aku bisa ngrebut bondo ingkang digawa dening Nayaka Mandura mau ora tak nggo dhewe. Kaya apa tau ngrasake nganggo duwite wong-wong sing tak rampok, sing tak begal, sing tak kecu mau. Lah iya malah aku saiki arep takon karo kowe jane duwit iki nendi? Tok simpen arep tok nggo mukti. Oh, aja ngawur. Aku ora nduwe watak kaya ngono kuwi. Lah terus duwite? Duwite tak balekke marang para kawula. Duite tak balekke marang para kawula tak dom-domke supaya dienggo iso urip ingkang murwat. Oh, citra critane kuwi karep dadi pahlawan to. Ora. Ora perkara dadi kaya sing tak ucapake mau ora ning aku ora seneng nek ta uripe para kawula Widara Kandhang kok kaya ngono kahanane. Mula nek pancen kowe wis wegah melu aku ora apa-apa, kowe bali yo ning omah kono, ning kademangan. Kowe ning omah, kowe nggarap sawah tegale bapa sagupa aku ora apa-apa, aku ijen wani kok. Nek kowe ora gelem tak jak ngrebut bandaning para kawula Mandura, ora apa-apa Kakang Udawa, wis kowe kandha karo aku bloko wae. Narayana, aku wis ora betah melu kowe. Ngono malah penak. Ora nggonmu melu kepeksa kuwi ya lemu nyambut gawe ya kepeksa, aku ya ora seneng. Ane kanggo nek ning omah kancane sapa? Lah ora ana. Monggo Kakang Kakarsana kene jak omongan glendak-glenduk, engko taton sithik nesu. Lah iya. Kowe wis ora duwe kanca, kancamu ki meng aku. Nek kowe ora melu aku, kowe arep melu sapa? Arep manut karo sapa? Kancamu sapa? Monggo kowe karo aku ki cocok. Heeh. Ayo ta? Ayo. Apa kesenenganmu kuwi aku ya melu senenge. Lah iya. Mulai ora nenek kowe arep bali ning Widara Kandhang, bali ya ora apa-apa. Walan aku nang Widara Kandhang aku karo bapa sagupa kuwi ya ora pati cocok. Lho. Kae iki bapakmu kok ora cocok. Lah senengane nyolongi mbakuku. Wong tuwa senengane nyolongi rokokku mongko anggere aku arep udut wis entek. Engko terus ming kongkonan. Kongkonan kuwi nganggo ditku. Suwe-suwe sudo to kayaku. Kowe iki wong isih dhewe kok ndadak mrembug perkara sudo. Kakang Udawa. Nggih. Ana glibete Nayaka Mandura sajake njaluk pajek wong Widara Kandhang. Prepeki Kakang. Yo yo ayo. Thank you.
semangka hanggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludo kuntur ketop lumembak panyukang kumambang ong ong sapa iki lho gugu karepe dhewe ora ngerti subasita ora ngerti tata krama ora nyawang sandangan ingkang dak agem kowe ngerti ora iki nayaka mandura punggawa mandura punggawa sengkapura lah rak tenan to jenengmu sapa aku Tumenggung Praworo Kendro Tumenggung Praworo Kendro ya dasar Purnyata iki sapa iki wong Widoro Kandang kawula cilik Widoro Kandang wong Widoro Kandang ya nom-noman Widoro Kandang aku Narayana sing buri sapa aku Wasita lho kok orang aku jenenge piye to engko nek kecekel wong Mandura Cilaka nek kowe ngaku jenengmu tenan nek nganti engko kuwi wadul karo Ratu Mandura goleki jenenge Narayana kowe ora iso ndelik mulo nek ngerampok begal ngecu iki nganggo jeneng liya iki Udawa wah cangkeme engko aku konangan wis ora rasa wedi nek konangan aku sing di kunjara ora apa-apa kowe engko luar saka Pandhawa wah aku kok tratapan Narayana wis rasa tratapan kowe ngopo tekan kene panjen diutus dening Raden Kangsa Dewa Putra ing Mandura supaya njaluk ya kuwi bulu bekti glondong pengareng-areng marang para kawula diaturake marang Raden Kangsa Dewa. Lah rak tenan to. Nek ngono kowe ingkang gawe geger karang pradesan sak wetaning Widoro Kandang iki. Ya dasar para nyata. Kowe njaluk pajak kok nganti obong-obongan omah. Anggere ora ana sing mbayar, ora iso mbayar. Mbok colong kebo sapine, mbok obong omahe. Apa kaya ngono kuwi pangartine Nayaka Mandura? Nayaka Sengkapura. Ya bener kabeh para kawula kuwi wajib menehi pajak marang negara kuwi wis sak trepe lan kuwi kewajibane. Ning aja nekak uripe para kawula. Yen nekak uripe para kawula, Narayana ora trima. Lho, kosek-kosek. Derajatmu iki apa? Kuwi mung nom-noman Widoro Kandang kok arep wani karo Tumenggung. Apa kira-kira wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan? Apa kira-kira kowe wani karo wong Widoro Kandang utawa kowe wani karo wong Sengkapura? Kowe lah kowe ora ngerti kondange to. Widoro Kandang iki ana maling julik. Ana rampok begal sing kondang. Jenenge Narayana. Mula nek kowe ketemu karo Narayana kuwi padha karo anguk-anguk neraka tak kandhani. Lho, cangkeme. Ora cangkeme nyatane. Toto-toto lho Kakang. Aku kon ngopo? Lho, Jotosi. Oh iya. Engko nek saku rampung ngomongan terus Jotosi. Nah, aku kalah. Karena ya mlayu. Lah kowe, aku ya mlayu. Lah terus lek arep entuk bondo saka ngendi? Golek liyane sing kalahan bae sing diantemi. Wah, rampok kok jireh. Ha wis ngene iki anane ya ngene iki ya ngene iki. Terus karepmu apa piye? Ayo balekke. Bandane kawula balekke. Ora bakal tak balekke. Aku bakal ditukani Raden Kangsa Dewa yen tani balekke bondo ingkang wis tak jarah rayah saka taning para kawula sak Widoro Kandang kene. Gelem balekke apa ora? Ora bakal tak balekke. Gelem balekke apa ora? Ora bakal tak balekke Kakang Udawa mati. Terus. Mungsuh aku kowe mungsuh algojoku wae kalah aku tok anggap digulu algojo kok digulu algojo algojo yo algojo iki tukang jotosi oh lungguku digulu aku iki kupinge mbok didandani dandani dengkulmu mlocot yo wis gak takoni kene iki perang rekoso nek ora ge tak disiki ndak salah diajar karo wong Sengkapura ayo tok balekke ora bandane
orang tok balik ke aja kelakon dosa. Aku kuwi rampok tegelan tak tugel, kudu mau mati nang kene. Waduh, waduh aja, aja Narayana. Aja mbok mateni. Aja mbok mateni bandane tak balikke wutuh ora bakal ana sing kelong. Lah, rak ngono. Njaluk bulu bekti marang para kawula kuwi wajib. Kawula kuwi ya duwe kewajiban bayar marang negara. Mergo wis ngayo marang negara Mandura kuwi dadi kewajibane. Nek rak ya sak ukur, sak traju, sak bobot, ora sak kepenakmu dhewe. Kowe njaluk pajak marang para kawula Widara Kandhang kok. Okay, nganti nekak uriping para kawula sak Widara Kandhang kuwi ora sak trepe. Lah nek carane kaya ngono kuwi aku ora trima. Negarane makmur, ning kawulane remuk bubuk dadi rempon tak kandhani. Iya, iya Narayana. Iya, ngerti ora? Ngerti. Mula kene tak balekke. Bondo tak jaluk tak balekke ning tanganing para kawula. Nek kowe ora gelem tak pateni. Kakang Udawa pedange disa. Aku njaluk ngapura, aku njaluk ngapura. Aja-aja Narayana mati tenan aku. Mung pedange ra nggawa. Meneng bae. Oh, goblok kowe. Ora wong kuwi goblok lho ajiar kowe. Kene balekke? Yo, yo bakal tak balekke. Narayana. Narayana anakku tak bagus aja kaya ngono. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang umitiran ing asta ong ong candhak kowe saiki jebul nyata alok ing para kawula sak Widara Kandhang. Jebul saiki bener omongane kanca-kanca sak barakamu nek kabeh do nyebutake nek anake Demang Sagupa sing jeneng Narayana dadi tukang maling, tukang begal, tukang rampok. Narayana. Tak takon iki mau ana wong sing tok getak-getak iki mau sapa? Ayo kowe ngaku kowe. Kowe ora ngaku tak gebuki nganggo teken kowe. Ayo. Jare mau wani karo sapa-sapa wani saiki bapak nakoni karo sampeyan. Wis gawe wis. Iki mau Nayaka Mandura, Bapa. Nah, tenan omongane tangga teparo do ngandake. Nek bandane do bali mergo tok wenehi. Mergo kowe ngrampok saka tanganing Nayaka Mandura. Bener ngono apa piye? Iya, bener tak akoni, Bapa. Pancen kaya mengkono. Lah kepiye kersane bapa kowe tak kandhani to kowe iki anake sapa anake Boimin tak totok ndasmu lho kowe lah aku ki rak putrane bapa Sagupa to kok dadak takon bapak ki nesu lho no kowe iki malah sembrono ora lah wong-wong tuwa ki senengane ngono kuwi kok nesu kok dadak takon kowe anake sapa lah aku ki anake bapa Sagupa kowe iki ya anake bapa Sagupa kowe iki kakangku kok dadak takon kowe anake sapa nek ora digenahke ngono kuwi. Wis kowe nang sak cremet. Kowe ngaku salah apa ora? Ora. Lho. Kowe iki ngrampok begal ngaling ngecu. Kok ora ngaku luput. Nek aku ngrampok begal maling ngecu, aku ora ngaku luput mergo dalanku bener, Bapa. Dalanmu bener ning caramu salah. Perkara cara kuwi manut karo krenteke atiku. Ning nek niatku ora apik, niatmu apa coba? Aku weruh yen to para Nayaka Mandura Sengkapura gone njaluk pajek para kawula sak Widara Kandhang kuwi nganti nekak uriping para kawula. Akeh kang uripe padha kedungsang-dungsang mergo kudu mbayar pajek sing akeh. Mula aku ora trima. Aku ora trima negara sugih kok kawulane ora iso tentrem uripe kuwi ora pas. Negara sugih kawulane ya tentrem kuwi sing pas, kawulane ya kecukupan kuwi sing pas. Mula pendak-pendak ana Nayaka Mandura sing njaluk pajek tumrap wong Widara Kandhang. Sing nganti nekak
uripeng para kawula sakwidara kandhang nak cegat dalan bandane tak jaluk wonge tak jotosi. Nah, kowe iki pancen kirek tenan kok. Sing tak omongi ya, kowe iki kelakon kaya ngono kuwi kowe iki ngisen-isenke karo bapak. Bapak ki Demang. Demang ki wong nomor 1 sak kademangan Widara Kandhang. Ngono. Apa sing dilakoni bapak karo anak-anak iki wajib ditulat dening para kawula. Ning nek kowe kok ora to Narayana. Kowe kok nyengkake patine bapak. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Mbok tiru kakangmu kok krasana kae lho pendandina ming nang sawah. Pendandina mikul garuluku garap sawah, garap Tegal. Ora kaya kowe-kowe iki wis anak nomor loro kok pecicilan dhewe iki karepmu piye to? Udawa ya ngono. Kowe iki tuwa dhewe lho, Wo. Kowe iki wajib momong anak adi-adimu Kakrasana Narayana kuwi dadi momonganmu, ora kowe ngrajongi pakartine adimu Narayana. Gosik. Gosik bapa aja ngluputke aku. Kowe arep wangsulan napa kowe? Tapi sandal ki wonengen nangemu. Aku tak wangsulan aja mbok luputke. Aku ngene iki mung dijak karo Narayana. Nek aku ora gelem, aku ora dijak omongan, aku dijodhak. Lah pancen kowe iki mbok kok Narayana. Tumindak kok ngejak karo wong kowe jedeng iki. Rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Saiki ngene. Kowe leren ora we? Kowe ngopo? Leng ngrampok Nayaka Mandura karo Nayaka Sengkapura leren ora. Aku ora bakal leren. Kowe iki bakal nyiprati rah leto kabeh kawula Widara Kandhang. Loh. Sing luput aku sing nglakoni dosane ya aku ora iso ngono. Mergo sing ngurusan karo kowe iki Nalendra Mandura. Nek nganti Nayaka Mandura kuwi lapor karo Ratu Gustine Sinuwun Prabu Basudewa tumuli dawuh Widara Kandhang diobong dibesmi kuwi ora ana hukume mergo panjenengane iki ratu wing nang jenenge bor wong sak negara Mandura. Nek Widara Kandhang diobong kawula kabeh kelangan omah, kabeh kelangan pekarangan. Monggo lupute ming siji, lupute ming karo kowe ning sing nandhang cintrakane kawula Mandura utawa Sengkapura utawa Widara Kandhang Barataya. Tuwa nesu klera-kleru. Percaya ora? Lupute ming karo kowe ning sing ngrasake rekasane wong sak Widara Kandhang. Dadi kowe iki rumangsamu tumindak bener ning kowe gawe dosa karo wong Widara Kandhang mergo bakale Widara Kandhang dikukut karo Ratu Mandura. Nek nganti goleki kowe ora ketemu Ratu Mandura dawuh utawa entuk waduling para nayaka Narayana mboten wonten Ratu Mandura dawuh Widara Kandhang diobong diobong tenan. Apa ngono Kakang Dawa? Ketoke kok ho-ho. Waduh. Lah piye? Lah mbok, lah kowe iki tumindak ya ngawur kok. Njotosi, ning sing njotosi dudu aku. Sapa? Kakang Udawa. Lah ra tenan to. Udawa kok ya manut to? Lah dikon kok ya, Pak. Aku mung didhawuhi. Sing ngakon? Ah ya iki. Yana iki. Yana bengok iki. Kak jotos lho kowe. Bagusnya kaya ngene kok diparapi ana bengok. Nek karo bengok senenge ra jamak-jamak. Nek aku gembus. Cengengesan bapak ki nesu kok cengengesan ora. Ayo, lenen ora. Bopo? Pokoke niatku wis gembleng, niatku wis dadi tekad. Tegese piye? Nek wong Mandura wong Sengkapura durung mandek lek njaluk pajak. Tau nono Windanana aku ora leren nggone jotosi wong Mandura. Nah. Eh mbok aja kaya ngono ta, Nak. Bapak iki wis duwe lara napas. Isih tok gawe mumet sirahe. Kowe iki dadi anak mbok manut karo wong tuwa. Kowe iki ra ngerti to ngendikaning para sepuh.
anak sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kuwi nek bangun miturut dawing wong tuwa, ngerti tata krama, ngerti suba sita, kuwi wis banget gawe tentreming wong tuwa. Arep kowe iso dadi wong sugih munjung ingkang gajah saben dina karo wong tuwa, nek kelakuanmu merosal mbedugal sapenakmu dhewe ngono kuwi dadi jalaran sengsaraning wong tuwa na. Udawa. Apa, Pak? Mbok adimu ki elekno. Aku wis ora kurang nggone ngelekke Narayana ning maune bocah iki pancen angel. Nek dilekke angel. Nek kekarepane durung kelakon, ya wis ngene iki watake Narayana beda karo si Kakrasana. Nek iki ngene wae, ilang-ilangan ndok siji. Lah wis ngono wae sesuk ngendhog neh, Pak. Ilang-ilangan ndok siji kowe kandhani gelem ora? Kandhani apa? Leren lemu njoto si wong Mandura wong Sengkapura leren iso ora? Ora iso. Nah. Leren yo, Ger. Pokoke aku ora marem nek durung iso mbalekke kayane wong Widara Kandhang. Aku ora seneng nek wong Widara Kandhang iki padha kesangsaya uripe, padha kesrakat. Tetep aku yang bakal gawe untan-untan negara ing Mandura yen to nak aku isih njaluki pajek ingkang ngluwi kekuwataning para kawula Widara Kandhang. Kowe manyan kowe gak kaya ngono ya. Pakrasana adimu ora kena dikandhani. Opo adimu ora kena dikandhani. Adimu sapa? Adimu Narayana. Kowe ngerti ta Kakrasana? Nek adimu iki saiki tukang begal, tukang maling. Lho, jare Narayana iki apik. Ora nggonku ngapusi kepala dinas. Nenak pakartine Narayana ya apik, jane ya apik ming kleru carane. Carane piye? Jata si wong Mandura. Jata si wong Sengkapura, aku kuwatir nek nganti kelakuane Narayana iki mengko ngembet karo uriping wong Widara Kandhang. Lah terus adiku Narayana nek ndi ae? Wong iki anggere diseneni anggere aku nyeluk kowe minggat. Mergo wedi karo kowe. Lah Kakang Udawa? Udawa ya tunggalane. Ketoke sing ajak-ajak Udawa ketoke. Wong Narayana tak sengeni iki Udawa ben nyuwili tisu. Disuwak-suwek ora wani ngemate karo aku ketoke sing ajak-ajak ning ya ampun teh. Neng adimu yaan Kakrasana kandhanana nek sing ngandani bapakne sagopa wae ora mandi. Narayana, Narayana mandek sik. Kakang Udawa. Ngopo? Mrene sik. Narayana. Wonten dawuh ka, Mas? Kuwi tak takoni jujur. Inggih. Kuwi wong dikandhani apa karo bapak? Iye. Ingin namung dipun dawuh supados anggen kula ngerampok maling begal ngeco Nayaka Mandulan Sengkapura nimo dipun lereni. Mergane apa sebabe bapak ngendika kaya ngono? Mergi bapak ajrik
menawi ngantos mangke kalematanipun menika wonten kula nanging ngembet dhateng sedaya para kawula sak widoro kandhang. Ngaten nggih, Mas. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe iki anake sapa? Anake Boimin, nggih, anake Boimin. Ora wani ya ora usah. Lah mbok kowe aku ya ora wani. Kula menika anakipun Bapak Sagopo. Lah yen kowe sing ngakoni Bapak Sagopo kuwi bapakmu, sak reh perintahi wong tuwa kuwi kowe manut. Mergo swargane wong tuwa kuwi dumunung ana kelakuane anak lan bangun miturute anak malah wong tuwa. Nek kowe duwe kelakuan begal, maling, ngampak, ngecu kawula utawa Nayaka Mandura lan Sengkapura, nadyan duwite tok balekke marang kawula sing wis diperes dening para Nayaka Mandura, ning kuwi dudu kewajibanmu. Kowe elinga karo derajatmu. Kowe ngilo karo gecokmu. Kowe iki mung kawula, kowe karaku kuwi mung anak dembang. Nadyan malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa, kowe karo aku ora bakal menang karo wong Mandura lan wong Sengkapura. Kowe elinga. Sirahmu kuwi digo mikir. Inggih. Enun sewu, Mas. Nanging menapa ing kula tindakan menika ora leres to bener, bener. Nanging carane sing kleru. Bener ngendikane Bapak. Caramu sing kleru, caramu ora kaya ngono kuwi. Merga kaya ngono kuwi bakal mbebayani karo awakmu dhewe lan mbebayani para kawula sak widoro kandhang. Yen nganti kawula Mandura iki engko wadul karo Ratu Mandura. Terus kabeh do goleki karo kowe, mongko kowe ndelik. Kowe lunga dukaning Ralendra Mandura bebendune marang para kawula widoro kandhang. Tumuli kabeh kawula widoro kandhang dicekel, dipateni. Piye, sapa sing salah? Inggih kula. Lah, kene krasa. Wis bali. Mboten. Lho ora bali karena ndi? Menawi Bapak Sagopo mboten ngparengaken kula mapan wonten widoro kandhang, kula badhe mapan wonten ing wana. Kula tetep badhe ngginakaken cara kula inggih menika begal, maling, ngampak, ngecu kalian para Nayaka Mandura lan Sengkapura. Ingkang damel kapitunaning kawula sak widoro kandhang. Nuryono, wonten dawuh, aku sapa? Kakang Mas, kadang kula sepuh. Yen kowe wani karo bapak mergo bapakke wis tuwa. Bapak ora akeh-akeh nggone paring pangandikan. Nek karo aku apa kira-kira karo wani? Mboten badhe wantun. Lah, nek karo wani ayo bali. Iku kula menika wonten griya menika sumpek Kakang Mas. Yo Kakang Udawa yo. Hooh. Weruh gedhek e bolong-bolong. Angger esuk kemelus. Kok krasana adang ning mburi. Kebule tekan kamarku. Marayu ora iso tanak le turu. Tanek, tanek. Kakang Udawa, piye? Kowe aja ngojo-ojo karo Narayana. Ora, aku ora ngojo-ojo malah aku iki dijak karo Narayana. Lah mbok mestine kowe iki wong tuwa, kudune ngandani karo Narayana. Yen pancen Narayana ora kena dikandani ben lunga dhewe, ben minggat dhewe. Kowe karaku ning omah. Wah. Aku ora tau njak omongan aku. Ming seliringan tok. Loro atimu ora iso ilang, saploke wedhusmu tak dol siji ae. Ngawur kok wedok. Ha iso tak golek wedokan liyane. Ora cengengesan. Mboten, mboten. Mboten. Ayo bali. Mboten saged. Lah terus karep endi? Menawi ngaten kula sampun ndodo ing kalepatan. Lho, caramu ndodo kaluputan? Krana kula sampun lepat kaliyan Nayaka Mandura, ajrih raos sing manah kula menawi ngantos ngembet dhateng kawula Widoro Kandhang. Mila sampun sak mangke, kula aturi mbiya warakaken dhateng para kadang-kadang kula rencang-rencang kula sak barakan tuwin para kawula sak Widoro Kandhang. Bile Narayana sampun mboten wonten Widoro Kandhang sampun kesah ngaten e, Mas. Lho. Lah kowe arep ndi? Tinimbanganipun kula wangsul dipun dukani Kanjeng Rama inggih Bapak Sagopa. Luwung kula tak mboten mapan wonten Widoro Kandhang. Oh, aja edan. Kowe malah nyecek gringatine wong tuwa. Nyuwun mampunten panjenengane kekedah ndandosi dhateng penggalipun Bapak Sagopa. Sampun kula tekati tinimbang mangke kula dosa kula menika ngembet kawula sak Widoro Kandhang sampun dipun biyawaraken Narayana dudu wong Widoro Kandhang. Mangke tiyang Mandura ndak madosi kula wonten Widoro Kandhang, Mas. Iye, Narayana kae Kakang Udawa. Aku ya ora ngerti, sipati ya wis ngono kae.
brangasan nek duwe karep ora kena dicandhet. Aku ngerti kae mesti mapan ana ing alas. Wis Kakang Udawa ayo mancing ana ing Widara Kandang sik Kakarasana. Nek aku negak karo Narayana apa kok ya tega nek bocah kae ning alas dhewe. Ora tega to, mongko alas ki papaning satu kewan galak. Sak tenane cah kae ki nek kon gelut ora iso. Sing jotosi aku ning sing ngakon Narayana. Sing ayomi karo uripe Narayana ning sak paran-paran ki nek ana perkara aku sing dijokke, aku sing diadadekke tumbal. Mula aku titip andum gawe wae Kakarasana. Bapa sagupa reksanen. Upakara sing apik-apik aku tak ngetutke adiku lanang kae mengko ndak eneng apa-apa Kakarasana. Kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang angat caping tawang susuh angin ngendi ngone miyang kalih ing kangkung taksimi beruluke ngumpuli langit gunung pucuk iki nemulan mega kaya pinayung
nenggipun tito winastan gunung Untarayana lenggah miring winaroto winangun talundagan dinanduran polo wijo polo kependem polo kesimpar polo gumantung dadyo kating arjo lengkeng gunung Untarayana ana wujuding pertapan ingkang iglo mapan wonten lengkeng gunung Untarayana menika to ingkang winastan pertapan Untarayana papan lengkeng sang resi begawan Padmanaba nadyan wujuding pandita ing mapan wonten parden parandene kathah sangganing para cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung ing neng hambir mlebar samya suwita ngersaning sang wiku dibya risajaga sang tapa begawan Padmanaba nedheng lelenggan madaning pecrabakan sinebo sangganing sakathahing para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama nganti kaya samudra ngluk ing dedaratan parandiri datan wonten ingkang cinaket pilenggahe kejawi amung nenggih jejaka ing widara kandhang atmajaning demang sagupa nenggih sang Narayana ingkang sawetawis suwita ngersaning sang wiku dibya nadyan sampun katingal mabuka mari kelu kadyamuka kanjeming Bantala tambu-tambu sutaning kali sang Narayana bayana pari gawe apa dene tinimbalan anyaket pisowani apa kelawan sang penemban Padmanaba parandene sang wiku dibya dereng keparengemet darep pangandikan amung katingal swara gedhog gedhopyok gamelan kang tanpa gending akarya asri madyaning pecrabakan ing Untarayana nalika semanten sang resi Padmanaba dobi melat sawanipun ingkang putra sang Narayana sigra mesem jroning wardaya mulat citrane ingkang putra sang Narayana mila sigra marawani pangandikan sang resi Padmanaba dadya kumangruwi jeneng pangandika sang wiku dibya ingkang dereng kababaring lisan
cinta sireng kang omamas mas murubeng langit tenon ning pase wakan sono maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Pancra Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Om Ano Prabanya kang suk merat kenyaring tejo laliwaran li Si sering tadit Oong Wimbo kekondam re Mi
tiuping maruto maruto mando saparan mangambar po Astunomo sidam sekaring bawono langgeng siswaku nggir siswaku wong sigit Narayana wis sawetara praptamu ning gunung Antarayana sawetara durung dak paringi dawuh mulo dak piji sowan Muraharja kuluk inggih Premban winantu ing Karaharjan sowan kula tebih saking Sambikala namung sembah kula ingkang kunjuk sandhap padha paduka bapa Premban Padmanaba nyaya wis ndak tampa karya bombong tiasing pun bapa nggir sepira ta bombong ing pun bapa dene mulat kahananing siswa ingkang tuhu setya bekti lan lantip ing panggraita kaki upama lumaing bumi iku rupane ngakoso iku ana jiwa satriya kaya jeneng sira Kulub Narayana yakti jagat iki bakal tentrem ayem sayektine mugung sira kulup ingkang bisa dadi pengayomaning para kawula ing besok lan dadi panuntun ing adil miwah bebener nun sewu mugi dawuh paduka Rama Premban saged to anetesi dhateng jasad kula Premban nggir nitik tanda-tanda sunaring wedana jeneng sira kaki ingkang tansah gawe sengseming pun bapa samengko pun bapa kepingin paring dawuh kelawan jeneng sira kulup tresna tumanggaping gatinira merga sadurunge sira nampa pepadhang saka pun bapa iki sranane kudu sumorot pasuryanmu ing ngandhadekake sumorot ing pasuryan ora liya kejaba kesarasan salira ingkang tansah dijaga banjur kesenengan sunare kawicaksanan sucining batin kekuatan panembah ora kokean dosa lan urip ingkang tansah percaya lan wani turta linambaran sabar mula kang sangka iku kulup mara gage maju lungguhmu bakal ingsun weling ingkang permati yaiku piwulang luhur tumanceping angganira mugya dadya sarana murih padanging jagat sawigung Narayana andrah ingkang puswitorum kasiling samirana mri om sekar maweh raras retnaning driya Om
Narayana wonten timbalan bapa kejaba piwulang luhur ingkang wis nating sun wurangake marang jeneng sira kula sejatine deleking pakaryanira ing donya iki muga ana tembung Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Nuwun sewu. Lajeng tetembungan kala wau tumanjanipun wonten pundi Premban? Wale-wale apa? Sesanti kang sinebut Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti mau mung ana tembung astuti werdine panembah. Lajeng panembah ingkang kados pundi Premban? Panembah ingkang lereke marang rasa kawicaksanan sarana kawicaksanan tumindake bakal bisa mapan lan nempan awit senadyan pangastuti mono digunakake pakarti ingkang utama nanging yen ora mapan cak-cakane yekti bakal mitunani kanthi pengajap sesanti kang adiluhung kang kaucapake iku mau kabeh padha antuk kawigaten lan rinungkepan kanthi laku saenggo manjing dadi wewataning menungso ingkang satemah saged lan bisa nglebur marang Suradira Jayaningrat ingkang tundhone bakal mahanani tata raharjaning praja munggahing para luhur lan ungguling nusa bangsa mula kang sangka iku ngger tanpa ana daya pepadhang saka pun bapa ingkang bakal pun bapa paringake kelawan jeneng para kulub ya kuwi Narayana wondene bebungah saka pun bapa bakal pun bapa paringake telu cacahe ya kuwi siji ingkang aran Senjata Cakra angka loro ya kuwi Kembang Wijaya Kesuma wondene ingkang angka telu ingkang aran Panah Kyai Kesawa Maragage Kulub Narayana tampanen nggih bocah bagus Sarian putra lamun kawekasan ya kawis sanggeni maya Wisnu kang pradenta omong disanggeni maya Wisnu pradenta omong nun sewu kagiat sotaning manah kula Premban sareng kula nampi cahya sumorot saking salira paduka Sang Mahayogi kaya ingkang wis tak kandhakake pusaka ingkang bidhore kaya rodha manggilingan dene mapane ana ing dodo iku winastan Senjata Cakra iku dadi pamunaing satru wondene ingkang mapan ana ing mestaka iku winastan Sekar Wijaya Kesuma punangka panguripane wong sabumi ingkang ana ing jabaning pepesthen inggih kejaba iku daya pangaribawa ingkang mijil mau uga yen winatekan ti mantram sakti jeneng sira bakal dadi bala srewu raksasa gedhe ingkang gegirisi ingkang winastan Panah Kyai Kesawa mekaten Premban ya matur suwun Premban nanging kenging menapa lajeng sedaya kala wau kaparingaken dhateng kula Premban sumurupa nggir apa ta wahanane Senjata Cakra pamunaing satru mapan noning Narayana sayektine mugung amung sira ingkang sembodo sak papak sak derajat lan weninging tiasira sak bobot lawan Bathara Wisnu Senjata Cakra nate mapan ana ing Maespati kadarbe dening Patih Suwanda ya Bambang Sumantri nanging rehne legetane ngati durung pojo-pojo napaki kelawan lenggahing Sang Bathara Wisnu mula nadyanto ditamakake marang Snalindra Ngalengka Prabu Dasamuka parandene ora bisa ngrampungi gawe malah Bambang Sumantri gugur kasambuting rana Madyalaga mekaten Premban iya nanging lajeng menapa sesambetan kula kalian Sang Hyang Bathara Wisnu Premban ngerti ya nggir Wisnu iku manitis ana Madyapada marambah makaping-kaping ingkang sepisan ana Medangpura
ing ngangka loro nalika ngruwat utawa murwakala nalika semana mapan ana ing taun 201 tahuning Surya Sengkala. Kaping telu dadi bocah bajang angon banteng. Durung purna darmane nitis menyang Marcapada meneh dadi Brahmana Kestu. Nglungsur kraton Medang Kamulyan loro Prabu Brawirawa kala. Banjur dilih aran Purwacarita siji jejuluk Sri Maharaja Buddha Kresna. Durung cukup darmane banjur nitis marang Nalindra Mikukuan jejuluk Prabu Sri Mahapunggung ya Sang Nata Prabu Kanu. Banjur durung purna darmane nitis maneh ana tanah Hindu menyang Brahmana Wiwana Matara. Sabanjure nitis meneh menyang Medang Kamulan papat jejuluk Prabu Setmata. Gumanti keprabaning Prabu Palindriya. Terus tapa ning Gunung Candrageni ing katelah Harga Merapi. Bareng tapa wis entuk 20 taun disraya dewa mateni Prabu Watu Gunung. Banjur Bathara Wisnu manites meneh ana ing Medang Kamulan papat jejuluk Prabu Wisnupati. Sawise ngalih menyang menang Medang Kamulan papat uga aran Purwacarita papat dumunung ana ing tlatah Kendal. Nitis maneh ana Prabu Arjuna Wijaya ya Prabu Arjuna Sasrabahu ana tlatah Hindu. Durung purna darmane banjur nitis marang Prabu Rama Wijaya. Sakbubare iki mengko bakal mapan ana ing panggonan ingkang wis winengku ing kodrat. Sakbanjure besok bakal durung purna uga wecating jangka lumereking wanci besok bakal ana Nalindra jejuluk Prabu Jayabaya ing Mamenang. Iku uga durung rampung. Sawise menyang Prabu Jayabaya bakal nitis menyang Prabu Angling Darma ing Malawapati. Banjur pungkasane nitis menyang Panji Asmara Bangun ya Inu Kertopati ing Jenggala Manik telu ingkang jejuluk Prabu Suryamisena. Mula nggir lumereking wanci gumelenging kudrat tumekaning wahyaning mangsa kala jeneng kita kaki tak kabari kejaten. Sejatine sira iku dudu anake Demang Sagopa nanging atmajaning Ratu Mandura Prabu Basudewa. Kakang Ira Kakrasana uga atmajaning Ratu Mandura uga dulurmu Silara Ireng. Lho mangkir biyen menawi kula menika atmajaning Ratu Mandura kenging menapa katitipaken wonten Widara Kandhang merga nama ganing anake mungsuh ing nalika semana nyidra resmi ibumu kuwalon anake Gorawangsa ing aran Kangsa samengko nganakake adu jago menungsa. Mula kang sangka iku nggir sira kudu sumurup babakan lelakon iki. Oh ngaten to? Iya. Lajeng nuwun sewu. Lajeng kados pundi lenggahipun Kakang Udawa menika penemban? Lho, Udawa kae uga anak Ratu Mandura ning mung karo Selir. Oh. Mboten atmajanipun Kanjeng Ibu kula dudu. Lajeng biyen ana waranggana Kraton Mandura. Kang wasis dasare bisa nuju prana jenenge Sagopi. Bareng kulino ditimbali nyindena ning kraton suwe-suwe Kang Rama keperanan nglirik padha nglirik pusanane ingkang Rama Basudewa remen kelawan sinden Sagopi ya Niken Sayuda. Mula banjur padha sesambungan adyan kanthi cara nglimpe-nglimpe bekasan kedadeyan terus peputra si Udawa kuwi mula aja nganti gawe wiranging kraton Mandura. Banjur Udawa diterimakake marang Demang Sagopa. Iku wiwit Udawa isih ana kandhutaning Sagopi. Mula ngertine akeh Udawa kae anake Demang Sagopa nanging jatine kae titipane Ratu Mandura ya bapakmu kuwi Narayana. Wah, lah mula kok glelenge ra jamak-jamak. Jebul anak penyanyi to kae. Wah, lah dal. Lah kok lakon kok merno-merno. Kok jurung nganggo mak cek bareng. Iya nggih. Mula padhanga jagat Mandura jeneng sira kudu ulun paringi kawaskitan megenga napas lan upus. Pun bapa kaya wis purna darmane minangka Brahmana ning jagat Muntarayana, pun bapa marang bakal momong jagat kita Narayana saksuwene kita urip ana ing alam padhang nggih Narayana. Thank you.
tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winayu wing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana bung kok mesam-mesem ngopo no kok penemban Padmanaba kok ora katon lengganing pecerabaan kok malah kowe gedhangkrang kaya wong gleleng-glelengo. Bapa penemban Padmanaba wis ora ana. Lho, wis ora ana piye? Wis manjing sajuga ning awakku, Kakang. Weh lah. Manjing ning awakmu. Iya. Momong karo jagate Narayana. Wah, syukur, syukur kowe iki suwitane ndi kok ketrima to rumangsaku. Suwita pendhita kae ketrima, suwita pendhita kae ketrima. Kowe iki wong wah jan. Kewahyon tenan kowe. Ya pangestumu. Heeh. Mergo sak tenane aku iso kewahyon kuwi ra mergo aku sak tenane iki janjane ra udu anake Bapa Sagupa. Sik. Ora ngawur lho. Kowe ngilang-ilangke karo bapak. Kowe dimong karo bapak kowe cilik nganti dewasa aku weruh dhewe. Lah kok dadi kowe kok dadi mucap kowe dudu anake Bapa Sagupa kuwi karepe piye? Iki mau Bapa Penemban Padmanaba bloko karo aku. Yen sak tenane aku ki meng anak titipan, tegese aku ki anak pepekan. Dipek karo Bapa Sagupa. Iya. Lah terus kowe iki jane anak sapa? Ning kowe tak kandhani aja kaget ya. Ora wis. Engko kowe kaget. Ora. Wis kaya to. Anak juragan. Ora. Anak pemborong. Pemborong apa? Kowe tak kandhani aja kaget. Aku kuwi dudu anake Bapa Sagupa. Kakang Udawa. Ning aku karo Kakang Kakrasana kuwi anak titipan, ya kuwi anake Ratu Mandura, Kakang Udawa. Aduh Raden. Wis ora sani nggo ngisorone gah aku. Ayo to ngadeg to. Mboten panjenengan niku sembahan kula. Gah aku wis emoh nek carane ngono ka aku gah. Narayana ya Narayana, Udawa ya Udawa, ora sen dadak ngewawahi adat, aku tetep Narayana adimu. Nah, panjenengan putra Nalindring Mandura. Iya ning ora sa ngono kuwi to. Tak tinggal lunga lho. Ya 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 wis ora. Mangke kula kuwalat, ora kuwalat, aku kira tau malati kok. Wah, lah kok sejarahipun saged ngaten? Merga nama ganing mungsuh, anake mungsuh, anake Gorawangsa jenenge Kangsa Dewa. Ingeng bakal gawe geger kana negara Mandura nedya nyures mateni turasing Kanjeng Rama Prabu Basudewa mula aku terus dititipake dening Bapa Sagupa wiwit aku bayi. Oh, mula aku ki biyen mikir, lah wis ora usah basa ngono ki malah penak kaya biasane. Kok ngerti-ngerti di anak telu ki mbrojol dek kapan. Ning yo nalika semono Bapa Sagupa lan Biyung Sagupa iki nutup-nutupi. Lah iya, ning kowe aja cilik ati. Lho lah ngopo? Kowe tak kandhani, ning aja ngleleng ya. Ora. Piye? Aku ya dudu anake Sagupa to. Iya. Lah, anake sapa? Wis. Anake sapa no? Kowe bapa anu kowe Penemban Padmanaba paring dawuh apa? Kowe iki ya dudu anake Bapa Sagupa. Kowe iki ya anak titipan. Kowe iki anake Ratu Mandura. Aku ya anake ratu. Iya, Kakang Udawa. Wah, matur nuwun. Lah mbokku mbokmu penyanyi. Sik to. Apa Ratu Mandura ki seneng nanggap elektron apa piye? Kok ngerti-ngerti aku entuk karo penyanyi ki. Lah tenane ngono kok. Nek ibumu kae pancen ya Biyung Sagupi. Lah tak critani. Ha piye? Biyung Sagupi ki mbiyen sinden kraton. Oh abdi dalem. Abdi dalem. Ning jenenge mbiyen Niken Sayuda. Kuwi ayune ngungkuli sinden-sinden liyane. Hmm. Terus kulino ditimbali uyon-uyon ning kraton. Dadi tinggalan dalem. Hmm. Lah sing ningal sing mresani tak ya Sinuwun Mandura. Ha iya. Mula suarane apik, rupane apik, pawakane becik, sapa sing ora kepencut? Ratu Mandura kepencut, kepencut. Ini le sesambungan don delik-delik mula tukul tembang sesideman. Ora. Ora kuwi. Lah bareng ngono kelakon kedadean. Sajake Kanjeng Rama Prabu Basudewa ki sajake kemempengen.
wekasan ketrucut. Ayo. Lah Ken Sayudha ya sagopi iki mau gerbini aja nganti kawanguran kawula. Aja nganti gawe isine ning Ratu Mandura Ken niki Ken Sayudha mau diweneke sagupa ya bapa sagupa sinambi diparingi triman tanah Widara Kandhang. Wo ngono to. Iya. Dadi kowe iki anak ratu ya pancen anak ratu ning jane ora dikarepke. Mergo kacilakan. Pak. Jane ra sengaja ya kuwi. Ora sengaja. Ayo wis piye kok. Saking mempenge kok Kanjeng Rama. Heeh. Wah. Hmm. Marem ning getun aku. Wis rasa getun ora apa-apa. Lah nek ora ngono kowe ora ngerti to. Lah iya tetuwe tetep kakangku, aku tetep adimu. Ning perkara iki dening Penemban Pat Menapa ora kena dikandhake sapa-sapa ming kowe, aku wae sing ngerti. Oh iya. Ora sang geleleng. Ra. Engko kene ndi terus anak Ratu Mandura. Kanggo penyanyi. Jaman kondang-kondange. Mas, Mas. Sito, apa? Ora. Oh tak tapuk iki wonengen lho mau. Wis. Kok ngono kok anak ratu. Lah aku kuwi nang urip nang desa ya cacan kaya wong desa ya ora apa-apa to. Lah iya nek anak ratu kok nembang sida apa ora. Ah sida. Ah sida. Kenyatane dadi aku ngene kok. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya. Narayana. Narayana aku sing teko Narayana aja kaget Narayana. Kula konjo Kakang Mas. Yo tak tampa. Slamet kok ora sono Kakang Udawa slamet tekaku. Ngaturke bektu katur yo Kakang, yo tak tampa. Wonten menapa kok mlajar-mlajar sak pungkur mulungos kok Widara Kandhang. Aku nututi karo kowe Narayana ning ora ketemu ning ngendi papan. Tumuli aku nglakoni tapa. Oh. Kakang Mas kok ora sono menika tapa? Yo. Ora sama itu. Apa dume aku kuwi gawe ning sawah ning Tegal, ora iso tapa apa piye? Aku ya diwulang ulah tapa Broto, ulah prihatin. Apa sing iso tapa ning dapurmu tok? Wis, ndak malah nesunas wis. Mun malam su malah ciloko. Oh inggih kula pitados. Lajeng aku tapa ning alas. Lah inggih napa ing kamar mandi? No, Narayana. Ngono kuwi apik-apik kuwi senengane bebeda. Aku iki senenge bebeda Kakang iki senenge. Aku tapa ning alas. Dumadakan ana dewa mudhun. Lho, dewa mudhun lho. Iya. Lho, nggawa andha ana uripun. Tak gajuli ndasmu lho. Nek jauh omongan wong tuwa ora tau nyenengke. Mula aku ora seneng omongan kowe. Aku seneng karo omongan loro tangga teparo. Lah mriko omongan loro tangga teparo. Ora datekan kene lho. Wah, aku ora seneng aku ngono kuwi senengane kok. Aku tak crito sik. Lah mbok crito monggo wong kula ki ya ngrungokke kok dikira ora rungokke wae. Lah bareng dewa teko jenenge Bathara Brahma. Wah, dewaning geni. Lho, kowe ngerti? Ngertos. Dewaning ngastorek mboten. Wis rasida. Monggo to, wis rasida. Kowe iki ora pisan ora pindut jak rembugan wong grang mesti omonganmu. Sampeyane dhewe. Nggih sampun, nyuwun mampunten sampun sakmenika lo tak midhangetaken ing tetela. Tak kula badhe midhangetaken mboten badhe nyaruwus panjenenganipun Kakang Mas Kokrasana ngaten. Kanggrita wangsuli tak ajar. Inggih. Lah, Bathara Brahma mau nemoni aku. Lajeng Bathara Brahma menehi pusaka karo aku Narayana. Welah dian. Pusaka menapa? Siji. Mapan ana ing epek-epek jenenge Nenggala, loro pusaka Wiradat ana wujude jenenge Alugara. Waduh lah.
parine lek arep dituthuk kapan kowe? Ana alu kuwi engko mesti pusaka kuwi mantrane lesung jumengglung. Gitu. Kowe iki ngopo to notok kuwi? Aku iki senengane sembrono kok ora. Nenggol alu goro kita tamake gunung jugruk segoro asat. Lah sing wigati, sing widati Narayana. Sing wigati kowe tak kandhani. Nggih. Badhe paring dawuh menapa? Kowe tak omongi Bathara Brama iki kandha karo aku nek aku karo kowe iki dudu anake Bapa Sagupa. Lho. Edanane. Kula kan panjenengan menika putranipun Bapa Sagupa kok Bathara Brama ngendikake nek dudu anake Demang Sagupa menika menajeng menapa kula kan panjenengan menika putranipun Nalendra Mandurana. Ha ya kuwi. Anak Ratu Mandura. Kowe la elok. Namung ditipun titipaken kan Bapa Sagupa ngaten to menika? Heeh. Heeh. Lajeng selajengipun Kakang Udawa kuwi ya dudu anake Bapa Sagupa. Inggih, menika anak titipan. Menika ugi anakipun Ratu Mandura patutan kalawan Bobiyung Sagopi. Ngaten menika? Lah iya. Lajeng kersanipun ngaten. Bathara Brama dawuh kalawan aku Narayana supaya dina samengko kowe karo aku iso menehi pepadhang tumraping negara Mandura. Mergo dina samengko Ratu Mandura ya wong tuane awake dhewe nedeng cinengkrem dening panguwasaning Kangsa Dewa. Mula kowe karo aku dina iki didhawuhi saya praping negara Mandura wigati ngrampungi perkaraning negara Mandura. Kudu iso gawe padhang kana negara Mandura. Kakang Mas kula ginampu ngadhaipun Begawan Padmanapa kedamakaten menawi tetulo mengaten monggo. Semawi kula dereken jernyatanipun sak mangke ngendhenipun Bapa Panembahan Padmanapa Mandura nembe wonten adon-adon sawung sinambi niti priksa kados pundi kawontenanipun aben sawung menika kala wau nyangketi kawontenan negari Mandura. Ayo Narayana bareng karo aku Kakang Udawa Jogeri, ayo kakrasana Narayana tak turutke kowe cah bagus adiku sak lorone. Ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma ong iki ora pangling kaya Biyung Sagopi, Bapak Narayana. Iya, aku ibumu Sagopi. Kakang Narayana, aku kakang sing goleki karo kowe. Iya, sabar sik ya, lara ireng. Iya. Biyung Sagopi, eneng apa melayu-melayu karo adikku lara ireng? Ana apa Biyung Sagopi? Bapak,
Narayana kekrasana Udawa kowe padha ngerti ya. Sak pungkurmu saka Widara Kandhang. Wadyabala Sengkapura ngopiak kanan Widara Kandhang tumuli bapakmu sing wis tuwa kaya ngono ngadepi Wadyabala Widara Kandhang. Kekasan Narayana kekrasana bapakmu kapuping Rana Madyalaga tumuli aku nganti karo adimu lareng tak kanthi mlayu saka Widara Kandhang. Widara Kandhang wis kobong bapakmu mbok kanane. Saya ngombro-mbro pangkartining wong Sengkapura. Kowe prajurite Kangsa Dewa menungso ora tatanan. Ana wayane ning ditimangsa kala ana kaludhangan kudu bakal malesku dituwuh karo kahananing Widara Kandhang. Narayana, wados pundi ya, Mas? Ayo digelak lakune nonton adon-adon jago pengen nyawang kaya ngapa wujane Kangsa Dewa. Nek ngaten monggo kula dherekaken. Kakang, aku melu ya kakang. Wis kowe rasa melu kowe karo ibu karo biyung wae. Ora aku nek ora melu aku wegah, aku nesu, aku ora mangan sak teruse. Wong wedok kok anggere ora keturutan kok ramangan. Nek cara aku mangan ramangan sak karepmu. Pangane dhewe. Wis senengane kok kaya ngono karo adine dhewe kok mentolo. Ya wis kowe melu. Nah rak ngono. Neng aku gendong. Engko ben digendong Kakang Udawa. Wegah Kakang Udawa ku nek gendong karo nyethoti. Iki karo adine dhewe kok dicethoti. So ora sengaja e. So ora sok tangan ku iki sok obah dhewe. Sok lali aku. Wis ngomen di gendong karo Kakang Udawa ya. Ayo Mbok Biyung Sagopi mangkat. Ning kowe rada adoh saka mblabar waja janget cinencang. Aku karo anakmu Kakang Kakrasana tak caket karo papaning padha adon-adon. Iya bantu-bantu war sing ati-ati ya Narayana Kakrasana. Ayo Narayana, monggo Kamas. Katiwisraya Siyong nyoma winges winges tutok mangolir guwa selo mangleng ong ong
buta mengolir gua selo manglen. Om ger ingkang paman cumadung dawuh wonten menapa dene jengandika anggir ngawi ngempaman pun surati mantra paman wonten timbalan pun cetha niki mboten tedeng aling-aling miturut aturing para wadyabala ing nalika semanten kula dawuh supados nyuwun glondhong pengareng-areng bulu peni raja peni marang widoro kandhang sami nyatakaken bilih sak nyatanipun Mutiara Mandura anak-anake Prabu Basudewa panjenengan singetake wonten Widoro Kandhang. Ketitik wonten tiyang ingkang wujudipun bule lan menungsa ingkang ireng jemani. Menika anake Prabu Basudewa. Iye. Lajeng kepareng paduka. Mula dinten sakmangke kula sampun dipun paringi dibalilah dening Kanjeng Rama Basudewa. Ngawontenaken adon-adon jago nanging jago wujud menungsa. Niat kula namung kepengin narik kawi gatering polo kawulo sak negari Mandura supados melempak wonten ing alun-alun negari Mandura man wonten timbalan sampeyan sing kula dapuk dadi jago Sengkapura inggih kula sagah nggih sampun ngantos adri mangke kula ingkang badhe sagah minangka dados jago saking kadipaten Sengkapura ning mangiling-iling mangiling-iling jroning sampeyan mengke ngadoni jago saking Mandura. Iya. Sajroning Bandayuda sampeyan mang milang-miling keparingipun anggir kongso. Mang goleki wong bule kare wong ireng. Nek ledo nyaketi marang blabar waja jange jinentang saya caket wonten ing papan adon-adon. Jago saking Mandura mboten sah mang ladeni. Barengipun wong bule kare wong ireng niku sing kudu tekaning pati. Oh, inggih, ngestakaken dawuh. Menawi telo mekaten lajeng benjang menapa ngripun ingkang paman kaenggaken wonten ing blabar waja janget jinencak ketingal pun ngagelah jago saking negari Mandura sampean mamunggah wonten ing gelanggang adon-adon pisan meniku kula meling karo sampean iki wong bule wong ireng mang goleki nek ketok sampean rasa ngladeni jago saking negari Mandura wong bule wong ireng iki mang tubruk mang cokot janggane sendika ngestakaken dawuh ger Swom yong ambrengeng kadi karunaning kaswase yen ning marga memalat kung dosang gondo astratmaja lawasis wong Mandura golek jago digeneng menungso jejaka dedeg piadeke go ngaluhur sapa we takon karo aku jago Mandura saka ing sabda arga aku Bratasena Bratasena ya dasar Puranyata jago saka ing kadipaten Sengkapura aku Surati Mantra ile mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane yen kowe isih kepengin urip lono ana ing jagat Mandura aja nganti kowe gelem didadekke jago
yen nganti kowe iki mengko tekaning pati apa ora maning-maning atase kowe isih bocah ndak sawang umurmu durung sepiro nanging kudu tekaning pati ana ing blabar waja jangan jinencang ora sah gagang gunem tanpa guna Bratasena wis aku dadi jago mandura aja kok ming loro nadyan tekaning pati tak wujudi wah lumuh digawe becik ora gelem dikandani wegah nampa wewarah nampik pitutur becik yo yen pancen wis tak niati nggonmu dadi jago negara mandura ayo neng kene temtokke kowe apa aku sing tekaning pati gandul dasmu
Ger surak mawurahan Sangyo Poro Wadyo Bolo Kawulo Negari Manduro Samyo Ngawun ngani adun-adun Ini dipun wonten akan wonten ngalun-alun Negari Manduro Naliko semanten bersasat Nganti kaya samudra angrok ing daratan sing samya mirsani adon-adon telenging Negari Manduro. Kocap kacarita nalika semanten Sangkakrasana saya ngangsek nggenya amrisani adon-adon. Dumugi wonten pinggiring blabar waja jangan cinencang. Ngawuning ani tandanging Sang Surati Mantra. Nalika semanten Sang Surati Mantra dupimi emot pitungasing Sang Kangsa Dewa. Kedangulari wonten pun di papan dunungipun lare ingkang wujuding bule dupi pono den cokot Sang Bratasena linarak wani anyaketi unggahing Sang Kakrasana dupi mulat Sang Kakrasana tinilar Sang Bratasena anubruk Sang Kakrasana nggih Sang Surati Mantra wau Wong bule kowe saka Widara Kandang Jumbuh ngentikaning Raden Kangsa Dewa dudu jago mandra ingkang kudu tekaning patining kowe sing kudu tugel gulungmu iblis lanang Kowe wong Sengkapura, kowe Surati Mantra sing obah-obah katentreman negara Mandura tinjau akhirat. Ayo. Kena Kyai Nenggala ora ngletak. Nyembah meguru karo kowe Slawi taun. Mutar dene kaku. Eh, sapa mateni paman Surati Mantra? Mateni paman Surati Mantra. Kangsa Dewa. Jagat Mandura bubrah slangkrah merga saka pokal gawemu. Ayo, kowe arep ngopo? Wah, ngguku arepe dhewe. Kowe kudu nyaur nyawaning paman Surati Mantra, pengak iblis dapun. Aduh. Desa wong Widara Kandang kowe arwani karo anak Ratu Mandura Raden Kangsa Dewa ora bakal ngondros pira kekuatanmu kowe Kakrasana kowe jenengmu wong bule kowe anak Ratu Mandura ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak mateni dina iki Kangsa Dewa mati dening aku wah biar kowe Den Kangsa seorang ngerti babar pisan lamun sejatine panjenengan wujuding satriya ingkang sekti mandra kuno ing atase kadang kula loro wae wis bisa mbok pikut Raden Ebo kaya ngapa bungahing atining
Loro ireng yen to iso winengku garwa dening Raden Kangsa Dewa ing Sengkapura. Mula mara gage walana kadangku sakarone boyongen loro ireng purba wasesan nuriping Bratajaya Raden Kangsa ing Kagyatri sangka pirangurin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ong kedhep tesmak Sang Kangsa Dewa nggenyo ngawuni ngani citraning sang loro ireng ya sang Bratajaya eling-eling wanudya Sulistya ing warna mula kawawa nyiram bramantyaning kakung ing kaduk kepanasan nenggih Sang Kangsa Dewa supe genyo narungku satrio kekali nenggih Sang Narayana miwah Sangka Krasana saya kendo panyepenge Sangka Krasana miwah Sang Narayana sigra tanggap satrio kekali amusti Kiai Nenggala miyah Kiai Senjata Cakra den tamaken dadaning Sang Kangsa Dewa pejah kapisanan putra Mandura. Apa mbak anggap kok krasana wis tok idak kaya ngono aku iso ngalahke karo kowe. Tiban pusakaku sing ampuh dhewe Kiai Nenggala mati kowe. Mangke riyen. Sing mateni menika Senjata Cakra. Sing ngono sapa? Sing ngono sapa? Nenggala karo Cakra kuwi ampuh Nenggala. Mangke rumiyin to, kula menika ingkang ngliga Kiai Senjata Cakra. Aku ya nggawa Nenggala. Aku sing mateni. Bangsa Dewa rusuh negara Mandura. Nanging kula ugi namaken pusaka. Ah, pusakamu kuwi apa? Ming kaya gir ngene kok. Nek kena ya ora bakal mateni. Ya nggih sampun, sampun. Nek ngaten panjenengan ingkang mejahi Kangsa, mboten napa-napa panjenengan mejahi. Ning menika ratu man anak ratu Mandura, nek bapakne ora trima panjenengan tanggung jawab. Lah jare aku anak ratu Mandura. Lah sing ngakoni sapa? Pengantiane pukulun Bathara Brahma. Apa Bathara Brahma arep mudhun ing jagat dadi seksi? Sampe lajeng bayar pinten? Dadi seksi niku abot lho. Waduh, ya nek anu Senjata Cakra sing mateni Kangsa. Amoh. Wong mau panjenengan niku Senjata sing mateni nggon Nenggala kok Kanca Cakra mboten mandi wong Cakra kuwi kaya gir becak kok. Ngopo? Gah aku nek ngono kuwi gah. Sing mateni wong loro, wong siji ming Kakang Mas Kakrasana sing pusakane ampuh dhewe sak donya paringane Bathara Brahma. Nek ming Cakra ya apa ming kaya gir. Gir bintang. Eh wong nek senengane ngombe kaya ngono kuwi. Gir kok gir bintang ora. Sampun monggo. Ya ora ya, Cuk. Aja kaya ngono. Heh, sapa mateni anakku? Rombak marwa sing sang mangyat kurdo mangyat kurdo ko teka pengiri ko sang pinar waso omong iri ko sang pinar waso omong sopo iki bocah bulik kula pun kok krasana saking Widara Kandhang sini pun sing wong ireng cemani ka sapa? Eh kula pun Narayana saking Widara Kandhang sinuwun. Wong wadon sing rambuté brinting sapa? Aku lara ireng sinuwun. Kowe padha ngerti ora? Iki anakku Kangsa Dewa. Iki anak Ratu Mandura. Lah kok dadi anakku mati ana ing papan kene saiki mara gawe padha ngaku wae. Sing mateni anakku sapa? Sing mateni anakku sapa? Anu Kakang Mas Kakrasana. Udu. Anu sanes udu, anu sanes.
Wirataya kowe gugup ora kowe. Kudu sanes piye? Kula mboten mejahi sinuwun. Ingkang mejahi senjata cakra. Mboten, mboten ingkang mejahi Kyai Nenggala. Ayo sapa sing mateni? Sapa sing mateni anak ratu Mandra bakal nampa hukum gantung. Gantung mawon jangkeme kowe iki menawa. Kula mboten mejahi. Sing mateni sing bule apa sing ireng? Iye, ingkang bule. Ingkang bule. Eh anu. Ingkang cemeng. Iki aku Ratu Mandura, ora padha sembrono. Yen ditimbali ratu kuwi sing tenanan, limatur. Yen sembrono malah saya abot bidanamu. Iye. Sapa sing mateni? Iye anu. Loroyono. Apa? Ora basa karo kok ketak. Wonten dawuh. Diakoni wae wong loro. Lah emoh. Wong aku ora mateni kok kon ngakoni. Aku ono diakoni. Nenggala iki paringane Bathara Brahma. Bathara Brahma iki nggo numpangke ceret. Kuwi Grama. Iki Sembrono ora. Pusakane ampuh banget. Ora ana sing ngalahke. Senjata cakrawe kalah ya mung kaya gir becak. Nek saiki ya gir betor. Lho. Betor iki apa? Becak motor. Wah, kowe iki banget lemu dolan kadowan. Nanti ngerti betor bareng. Sampun mangga dipunakeni. Eh. Nyuwun pamapunten sinuwun. Tetep kula badhe ndodhok dhateng kalawatan kula. Dadi sing mateni iki kula. Lare Widara Kandhang. Inggih menika kula pun Kakrasana, atmajanipun Demang Sabugupa. Aduh, anakku kowe wis gedhe Kakrasana. Aku pamit Jono Royono. Aku pamit omongno Demang Sagupa nek aku bapa Demang nek aku arep mati. Aku wis diruket kaya ngene. Kok rasane anakku ngger, anakku cah bagus. Wis pirang taun nggonku ora weruh karawan kahananmu. Saiki kowe wis ndrebola dewasa gedhe semene. Kok rasane kowe anakku. Kowe anakku wong bagus. Nggih. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Iya, iya. Kang Mas. Hmm. Nyuwun dipun suwunaken mriksa kula menika. Majanipun menapa sanes? Takon dhewe wae. Mbok nyuwun tulung. Aku ora wani. Eh. Sinuwun. Ingkang cemeng menika putranipun menapa sanes? Ngono gawe, guys. Sinuwun bi. Ingkang rayi kula cemeng menika raksane putra panjenengan to. Ih, aduh, aduh. Kuwi sembrono ora. Kok disogok ora. Ukaranipun mboten ngaten. Sinuwun ingkang cemeng menika putra panjenengan menapa sanes? Sinuwun. Kula menika nggadahi rayi naminipun Narayana. Menapa menika nggih putra panjenengan? Sebab piyambakipun angaken atmajanipun alindring Mandura. Angaken ki apa? Oh, cang desa. Oh, ya cang desa iki kok. Menapa panjenengan? Apa ya? Lah wis ora usah dadak ngerti wis ngono wis apik. Sing ireng kae ya anakku Narayana, sing wadon iki ya anakku loro ireng kabeh katelune iki anakku kabeh.
pagedhonganing lampah lumereng ing wanci dina gumanti sasi candra gumanti warsa bos kepareng lenggah madyaning negaring Mandura Sang Narayana minangkat majaning nata Mandura gesang mapan wonten wewengkoning praja nalika semanten dadan winuwus ing ngedeng hanawung suka salebeting praja nanto gandeng kecapuk ing mapan wonten negari Kumbina kadhaing para raja Narpati ingkang samyang ngayonaken sekareng kedhaton Kumbina nenggih Sang Dyah Ayu Dewi Rukmini nyoto kundang kasulistyaning warni mila datan mokal namun karya kasandunging wuyung datan kantun nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang wis mabukuh Susilastawa mangayun ngersaning Sang Nata Kumbina dadya kejot penggaling Sang Nata ing Kumbina wau. Yeah.
Sinongwati, Sinongwati jagat kinari. Ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambra Anggeng Hawi kote denteng dentengan Kum Jagat wasisaning ubutur wayang tur jagat nun sewu nggih Sasampunipun lenggah ing prayogi wonten wigatos menapa? Dene rawuh paduka anak Prabu sesarengan kelawan Panembahan Durna. Menika mengko surasa ingkang kados pundi? Nggih, Paman Prabu. Awrat-awratipun kula minangka dados putra siswanipun Bapa Durna. Ingkang dinten mangke nedya mituruti dhateng menapa ingkang sampun kabiyawara. Bilih sekaring kedhaton kumbina. Yayi Dewi Rukmini anggadhahi pepanggil wujuding cangkriman dene sinten kewala ingkang saged ambatang cangkrimanipun Yayi Dewi Rukmini menika ingkang badhe dipun suwitani dening Yayi Dewi wiwit jana luka prapting delahan pawarta ingkang mekaten menika kula wau kapireng dening Bapa Durna mila dinten menika kula kumewantun anglarapaken dhateng Bapa Durna nedya batang menapa ingkang dados cangkrimanipun dados rubo saking calon pinanganten putri paman. Kula nuwun pangapunten, kula nuwun pangapunten. Janjanipun sampun boten wangun, sampun boten memper menawi kedah ngelampahi perkawis ingkang magepokan kaliyan satunggiling wanudya sabab kula menika sampun mungkur ing saliring kadonyan. Dasaripun jejer kula menika brahmana nanging kok kados wonten pangojok saking salebeting manah kula ingkang lebet bilih kula kedah ngayonaken ingkang putra pun Dewi Rukmini sinuwun mila panggersaing batos kula menika badhe kula turuti sabab nadyan wong salwasul kula menika duwa dhateng raos kula menika malah saya ngleledo malah saya ndrebala mila kula nuwun sewu sinuwun menawi paripaksa kula kedah nglampahi nderek mang sayembara cangkrimanipun ingkang putra inggih menika pun Dewi Rukmini sinuwun mboten dados menapa penemban kula nuwun pangapunten ingin dipun westani sayembara menika sinten kemawon saged anglebeti mboten ngemungaken nalindra nadyan tiyang loro saudha telu saurupan nadyan jalma wanan sedaya kemawon saged anglebeti sayembara menika penemban oh matur sembah nuwun matur sembah nuwun menawi dipun parangaken menapa kula badhe radi majeng kangge kula ngabiyantara kula sumanggahaken penemban Durna long-long rambyang linggang Driyo Derwang Condro kata wengan Somo ing dias katuritan limut kabiyataning ora uci ra Remeng Dri
Yohoma Nawung Kekuwungeng Kekuwungeng Bang Wiseso Mugian datos neng kawuningan, kula menika sewijining brahmana. Mila menawi nindakaken swiji-wiji menika mboten lupat saking pamitang. Iye. Mboten sepen saking panggula wentaing manah kula. Kalebet anggen kula badhe nglebeti sayembara menika, ugi kula pitang bab tibaning jodho kula kalian Yayi Rukmini mangke. Sebab tumrap kula tiyang jejodohan menika pitanganipun cara saka 5 menika siji dadi loro jodoh telu padu papat pegat 5 bejo 6 gunem 7 tunggak semi 8 bumi kapetak 9 lebu katiuping angin. Lho. Menika pitanganipun tiyang badhe nambut sreneng akrami. Inggih, inggih. Malah kula dereng nate prisa. Lah, menawi ngangkat menika kula badhe caos katerangan dhateng jengandika sinuwun Prabu Kumbina. Ingin kula mestani siji dadi loro jodho telu padu papat pegat 5 bejo 6 gunem 7 tunggak semi 8 bumi kapetak 9 lebu katiping angin menika siji dadi menika nek tiba dadi menika anggenipun bebrayan terus nampi momongan ngaten inggih loro jodho lah nek tiba jodho menika ingkang sae piyambak niku tegese raga loro wis manunggal ya lair ya batine lajeng engko telu padu. Niku nggone omah-omah amung gembyeng kempyong mboten wonten tentreme. Lajeng pegat. Niku wis cetha ukarane wae elek. Lah nek tiba pegat niku arepa diseranana ngentekke menyang sak grobak mboten enten apike. Salajengipun bejo. Niku sawu barang sarwa matok bebasan obah mamah menggok ngemplok. Wong niku nek kanggonan bejo wis ora kaya wong, rejekine banyu mili, bandane nganti kaya disuntak. Inggih. Lajeng gunem. Niku mari basan wis diati-ati mlaku dijinjet-jinjet meksa dirasani tangga teparo salajengipun tunggak semi niku rezekine ajek lajenging bumi kapetak nyambuta gawe esok pun kemringet srengenge durung metu wis nyambut gawe niku nek kon sugih ya kangelan merga jenenge mawon bumi kapetak lemahe diuruki namangka saking petangan kula anggen kula tansah nyadong wangsiting jawata menika dewa sampun nyebataken menawi kula kalian ingkang putra Dewi Rukmini menika kala wau dawahipun jodho. Mila lajeng saya adreng raos kula kepengin lan kumajeng anyedi sakareng kedhatoning Kumbina, Nger. Ngaten to panembahan. Inggih. Lan pun sewu. Menapa panembahan nate pinanggih kaliyan anak kula? Alitipun sampun semerep dhateng anak kula. Kuwatos sing manah kula inggih menawi mangke menika nuju prana, menawi boten rak malah tiwas kewirangan panembahan. Sampun. Namung wonten ing gambar kemawon. Lho, namung wonten ing gambar. Inggih. Angga kali kalian wonten ing pangimpen. Mergi kula menika kulina. Ngimpekaken sinten-sinten menika kulina. Paton kula sawang rada dangu menika mesti lajeng. Kula menika mesti ngimpi. Ngaten. Nggih. Kula menika duka kok. Gampil membayangkan sesuatu. Inggih penembahan. Nggih. Tur dasaripun kula nuwun sewu. Miturut katurangganipun ingkang putra Dewi Rukmini menika pancen cocok kaliyan kula. Lho, katuranggan. Oh nggih. Wanita menika gadah katuranggan. Katurangganipun menapa? Inggih menika wanita menika saged dipun sebut dlungeh, singa, manis, merakati, jatmika, kewes, gandhes, sedhet, bentrok, lencir, wire, lan gendruk. Lho kathah ta. Panjenengan kok apal babakan katurangganing wanita? Kula menika brahmana kok penemban. Inggih. Ning kathah sanget katurangganipun. Inggih kathah sanget. Namung saking pangrik pangertosanipun ingkang putra saenipun ngaten kemawon penemban. Gandheng anak kula menika gadah bebono wujuding cangkriman. Sakmenika monggo kajengipun dipun cangkrim dening anak kula. Lan kadherekaken dening anak kula pun Rukmara mapan wonten Taman Sari pepanggihan kan anak kula. Mbok menawi paduka penemban ingkang saged batang cangkrimanipun anak kula penemban. Oh, inggih ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh sinuwun.
saking turnoino panalingan rolo macaring ratri linenggak jangganiro linenggak jangganiro kapisanan bong menawi kata sawan kailan yang kulo lebet wonton salah beting taman papan matengganipun ingkang putra pun Dewi Rukmini kulo caosi purbawasiso uruk moro wonton timbalan romo direkno Begawan Durna ketemu kelawan ya kuwi Mbak Ayumu urung mini nok nang ngestaken dawuh monggo penembahan. Oh nggih nggih monggo Raden kula dherekaken Raden. Oh Rukmini Rukmini calon ketemu karo aku kowe Rukmini Rukmini Ngambararum sang kusumo gembrang-gembrang yen ngandika ing kentas walu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi Mbiraloka. Lah cocok-cocok. Cocok karo jroning pangimpen. Panjen ya bocahe ya kuning nemu giring. Monggo pasuryane rada ndangak. Oh, lah dalem wong wedok kaya ngene iki bregas. Omongane mesti akeh tur bregas. Rukmintul, anu. Rukmini. Lah tobat to, Mas. Mboten mangling menika kados dene. Penemban Durna. Oh iya, iya Rukmini. Iya. Aku penemban Durna saka Sukalima. Lah tobat to, Mas. Wigatosipun menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari Kumbina? Ngene ya Rukmini. Aku wis matur karo wong tuamu yen to sejatine niatku iki mau wis gambuh. Niatku wis gembleng. Ngeja kepengen nyaneti marang sekare kedaton negara iku Kumbina ya kuwi Dewi Rukmini atmajaning Prabu. Sapa kae mau jenenge? Engeng wis bakal kelakon bakal tak boyong marang Sukalima. Atau Pak dereng kantenan. Dereng kantenan. Dene Paduka paring dawuh ngemekaten penemban. Mergi sampun dipun piye warakaken bilih kula menika nggadahi pepanggil rupa inggih menika wujudipun cangkriman. Mula aku tekan ana ing taman sari iki jatine aku mung kepengin ngerti apa to cangkrimamu. Apa cangkrimamu marang gage kowe kandha?
mengko mesti bakal tak cangkrem, bakal tak batang cangkrimamu. Mergo kake kowe kandha Rukmini. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa sinten kemawon saged batang cangkriman kula badhe kula ladosi. Wiwit wonten ing jagat menika ngantos prapteng delahan. Kula badhe setya tuhu dhateng paduka bapa penemban menawi penemban saged batang cangkriman kula. Haah, haah. Apa kake? Kowe omong. Cangkrimamu apa mara kake? Ingkang winastan sejati ning lanang sejati ning wadon menika menapa? Tumuli kang tresna menika wonten pinten cacahipun? Lajeng kula nuwun sewu, tukuling tresna menika saking pundi? Ingkang peparing sinten? Lajeng ingkang sampun diparingi kedah kados pundi menika? Dados pundi jlentrehipun? Ah, pertanyaan sepele. Kowe mitakonan gampang, pitakonan gampang. Sejatine lanang, sejatine wadon iso dibedakake. Inggih. Wong lanang ki wis ketok. Wong wadon ya wis ketok. Mulai gampang dibedakake sejatine lanang ki nek tukul daginge sejatine wedok ki nek ora ana. Ngono? Wong lanang ki ketok, wong sing duwe brengos, duwe jenggot, duwe wulu. Kuwi wong lanang. Wong lanang ki katokan. Nek adem-adem ngene iki ya training. Ning wong wadon kuwi beda karo wong lanang. Wong wadon kuwi apane ana ing mburi. Wong wadon ki papane ana ing pawon. Wong wadon iki kaya kowe, kowe ki wadon, aku ki lanang. Dadi antaraning kowe karo aku ki wis beda. Antaraning kowe karo aku iki wis beda. Kowe sinebut wong wadon, aku sinebut wong lanang. Lah, apa to sebabe digawe wadon karo lanang? Mergo pancen wis dijodhoke karo sing gawe urip, ngono. Wek jajake ro sing gawe urip. Nek wong wadon kuwi ketemune karo wong lanang ketemune karo wong wadon, mula terus jejodohan mbangun bale wisma. Terus padha anak-anak. Lah kuwi jenenge wong lanang karo wong wadon. Katresna menika wonten pinten? Oke banget. Tresna karo bojo. Tresna karo bojone kanca. Tresna karo alam donya. Tresna karo wit-witan. Nek carane saiki jenenge tresna bersama tumbuh-tumbuhan. Tresna karo satu kewan, satu ana. Mula saiki ora entuk mateni satu kewan mergo satu kewan kudu ditresnani. Inggih. Dadi tresna iki pirang-pirang. Ana tresna sing pancen ya tresna saka ati, ana tresna sing pancen mung mergo dhuwit. Nah, kuwi kaya sing tak lakoni. Wih, tresna dadi pirang-pirang. Matobat, obat. Matur nuwun. Lho kok saya aja kok matur nuwun? Bener apa salah? Nuwun sewu perkawis leresan mboten mangke gampil. Heeh, heeh. Sabanjure kemawon apa pertanyaanmu? Tresna menika asalipun saking pundi? Ah, ana lagu sing nyebutake. Tresna kuwi saka mata tiba ning bokong. Tiba ning ati. Dadi wiwit saka sepisanan nyawang kuwi terus suwe-suwene cukuh anu tukul rasa tresna mergo nyawang kuwi ngalembono karo kahanane sing wadon karo sing lanang. Apa lanangnya nyawang apa wadon kuwi terus dialembono. Dan si A kae ayune ra jamak-jamak, monggo pawane ya apik, pakulitane ya kuning lemu giring. Terus sing wadon ngalem karo sing lanang. Dan si B kae pancen ya gagah perkosa. Godhek wae simbar jaja. Pamane ya gedhe dhuwur. Lan sak piturute. Mula kuwi dadi tukune rasa tresna. Mula ana sing arani tresna kuwi saka mata tiba ning ati. Matobat ta. Tresna menika asalipun saking mata dumawon ring batos. Heeh, heeh. Lajeng sak menika kados pundi ginakaken rasa tresna? Lah digunakake sampean mrek. Gunakake sampean mrek. Upamane ngene. Wis padha-padha ngungkapi rasa tresna antarane aku karo kowe upamane lho iki. Nggih. Lah terus apa perlune? Apa tresna kami ngomong-ngomongan tok? Atene mumpluk cangkeme. Tresna kuwi digunakake kowe ngasokake rasa tresna upamane kowe terus duwe rasa kangen karo Bagawan Durna. Bagawan Durna terus duwe rasa kangen karo kowe. Kangen kuwi ora mung sawang-sawangan. Kangen kuwi ora mung jajan.
mangan ki rame tuku pecel lele. Apa kowe? Kangen kowe cukup gandeng. Kangen kowe cukup mangan mie mamam. Mie mamam. Mie ayam. Kuwi ora tegese ora iso ngasake rasa kangen. Kangen ki apa perlune? Des ngono. Nek ora ngono ndak kangene ora ilang. Mula kuwi sing jeneng rasa tresna. Ing Wanutya Yutama ngambar arum. Ngambar arum Sang Kusuma. Oh, nyuwun pangapunten Remban. Wiwit saking ajeng dumugi pitakonan kula ingkang wekasan menika mboten wonten leresipun. Tegesipun kula nyuwun pangapunten Remban menawi kula mboten saged nampi dhateng paduka Bapa Remban Durna. Nyuwun pangapunten kula mboten saged ngladosi dhateng Bapa Remban Durna. Piye ta rok mene? Aja kaya ngono ta rok. Hah? Aku wis batang cangkringanku. Monggo mut miturut Begawan Durna, kabeh sing tok kandhake mau wis tak wangsuli kanthi rampung lan tuntas. Lah kok kowe nolak karo aku iki piye to, Rumini, ha? Nek kaya ngene iki mos perlu aku mangan bawang lanang lho, Rumini. Aku tekan ngene iki pancen samapta ing gati sawi ke Inggris to. Samong-samong sawi lakon tak boyong, Mbah. Lakon kene margane patimu. Nek kok kowe nolak karo aku, Rumini, kowe aja kaya ngono to aja gawe gempung atiku. Aja kawe gempal rasaku. Aku wis kebacut. Sengsem. Nyawang karo kahananmu Rukmini, jan wis kok kaya ngono iki piye to ya? Oh, Rukmini. Aja kaya ngono to kowe aja nolak karo aku Rukmini, patobat. Kula mboten saged nglampahi Begawan Durna, kula mboten saged nglampahi. Kowe aja gawe mangkeling atiku lho. Wong lanang iki nek digawe mangkel lho, nekat lho. Kekuatanmu sepira? Hmm? Kaya apa orang nyawang? Kulon gunung kidul segara wetan kaya genah kepalang alas. Oh, maka nengri ku tak oyak mlebu sawah tak canda pepet kaya galengan susu. Ayo, kapa orang kwe? Ayo, nek aku nekat kaya ngono ki tenan Rukmini. Batobat, kula nyuwun pangapunten kula ben saged ngampahi Rukmini. Kowe nek ora gelem apa kelakon Begawan Durna gunake cara kasar, kowe tak rada mari peksa Batobat. Oh, wong ayu ki mlayu ya apik. Mlaku ya apik, tengok-tengok ya apik. Wong ayu ki ngapa-ngapa kok sarwa apik. Oh, beda karo wong elek. Wis didandani ya elek. Kon tengok ya wagu. Saya nek dedeg piadeke ming cendhik. Oh. Eh ora kalah babar blas. Kayake pinggir ya elek. Kayake tengah ya wagu. Oh. Klamben ya elek. Ora klamben ya wagu. Oh, nenek Rukmini iki pancen kabeh-kabeh sarwa apik, kabeh-kabeh sarwa becik. Rukmini, aja mlayu ya cayu. Laden ana brantaning pun Kakang Rukmini. Rukmini aku tresna karo kowe. Yayi Rukmini to, patobat, tuan panjenengan iki ora krasa. Dinteni kawit mau kok malah ora rawuh-rawuh lho, patobat. Tobat nyanti bingung rasaku. Ora. Lah kok kudu dadi kowe mlayu-mlayu ki ngopo? Nyuwun pangapunten Raden. Mboten kanthi kanyono-nyono Taman Negari Kumina karawan Begawan Durna. Ing nalika semanten badhe batang cangkriman kula nanging piyambakipun mboten saged batang cangkriman kula.
pasemunipun Begawan Turna sampun kata ruku wawa nepsu piyambakipun badhe ngruta manipeksa kalian kula Raden, kula sumanggaken Raden, kula mlajar. Weh lah wong tua kok kaya ngono ta. Pung penggaling sang Narayana mulat nengge katresnanira sang Dewi Rukmini binujung bujung dening Begawan Durna sigra nyenggol beda ring Kyai Kesawa jelek dadi buta sak gunung telung gunung pitung gunung sak gunung telung gunung pitung gunung. Beda karo katresnanku Begawan Durna yen aku wis wujud kaya ngene kowe arep ngopo Rukmini? Rukmini? Kowe ndelik nendi to Rukmini? Kowe iki tak tresnani kok kaya ngono to? Oh, gegantilane atiku Rukmini. Ayo kowe kecandak tak tak ingel-ingel tenan kowe. Rukmini. Saka kaya ngono kowe ndelik nanti Rukmini, kowe kok dadi ndelik. Oh, ayo. Kowe pasrah karo aku. Kowe iki pasrah malah kepenak. Nek kowe ngayal iki malah engko malah ora prayoga kedadeane. Rukmini. Rukmini. Kowe ndelik nanti Rukmini. Rukmini. Kowe ndelik nanti bocah kok mlayu kok ora ketok-ketok iki nanti. Oh, ketoke mau iki wis bareng tekan kene kok ilang lap kaya ora ana wujude. Rukmini. Rukmini, ya iki bandulane isih obah, kowe mau bar bandulan nang kene Rukmini. Lha Rukmini, kowe nanti Rukmini. Lindu apa ya? Kok mak greg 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 greg. Ya wedi ning mbok mripate dinggo. Konjur sapenake dhewe enten apa? Sabar, sabar. Kok kaya weruh demit to sampean kamisosolen. Ijeje mate. Oh, kula lagi gandrung Rukmini. Mboten ngertos sangkan paranipun Dhe Pate, Dhe Pate. Onen buta gedhe banget Dhe Pate. Napa? Jen buta gede banget makannya kaya srengenge. Untune gede mlebu kletus dasmu iso remo. Ming laporan kok ngendas-ndaske wong. Saking gugupe kula Cemate. Cemate. Begawan Durna. Durna. Oh iya Sarmadi. Anu Permadi. Ngonten menapa, Bapak? Oh, ora ya ngerti to nek bapakmu arep dawuh karo
Putri Kumbina Dewi Rukmini. Inggih. Aja nalika semana aku lagi gandrung karo Rukmina ning Taman Negara Kumbina. Rukmina arep tak gantung dheweke semu isin. Jane gelem ning isin. Inggih. Ketoke ngejak mlayu-mlayu kaya cara India kae jan. Mlayu-mlayu mubeng taman, gocekan wit mubeng-mubeng ana kae. Ning terus ndelik, aku ora ngerti sangkan parane ing bilai. Ana buta sing mangan karo Rukmini Permadi. Ora iso mbantu karo bapakmu. Ditenon aku ora ngaku murid karo kowe Permadi. Eling-eling titising Wisnu binelah dadi kali. Nata Ndarawati miwah Raden Narayana miwah Raden Permadi. Nalika semanten sigra manungku puja ical wujuding Permadi ana buta sak gunung, telung gunung, pitung gunung. Ana buta sing wani ngrusak kahananku Mbina. Ayo, kowe gedhe aku gedhe ngejak piye lak ladeni. Ngembari karo aku, iya. Aku sing ngembari karo kowe. Ayo menyang ngendi? Mbakyuku Dewi Rukmini ora tok balekke kegulung legane ngatiku. Kowe arep gulung aku. Iya. Jajal waniyo karo aku. Kowe wani karo aku ora tak kei adiku. Kok ngono njukan. Ayo waniyo. Waniyo arwaku selawase ora iso nyinggol adiku. Ora iso nyinggol karo katresnanmu. Selawase urip gempung atimu. Apa mbok kira aku ora ngerti karo kowe. Kowe Permadi, kowe Kakang Narayana. Sang Arjuna Ismunya kang manungsan kasrepan tingaing mungsu niran padha kadang ing oh Kakang Narayana iya lha kok dadi dadak dadi buta ya mergo saka pokal gawene Begawan Durna
ingin nalika semono moto-moto kelawan Dewi Rukmini lan kowe ngerti to Rukmini ki ra kas katresnanku kuwi pacang aku sing macang ki sapa lho ora ana mu ya mung karepku kuwi pancen wis taksir dadi garwaku lah kok dioyak-oyak karo Begawan Durna ning ra carane ora kaya ngono kuwi carane sing kepiye nek niat seneng karo wong wadon ki ya metu ngarep ora mbrobos bedhek metu mburi nembung karo wong tuane sing apik-apik ora metu mburi kaya kong mbok lakoni kuwi Kakang Narayana sing tak lakoni kuwi bejo cilaka bungah susah kuwi tak tanggunge kuwi rasah ngajari karo wong tuwa aku arep metu mburi arep metu ngarep arep metu ngiringan kuwi ra sak sirku to seneng aku to lah iya ning ra aku ra yo yen bisa aku kuwi ngilingke karo sampeyan ora satok elingke ora satok elingke aku kuwi wis gedhe tuwa kok dadak dielingke lah iki terus piye aku manut aku arep tok kapake aku nampa dawuh pangendikaning Nalindring Kumbina kudu ngrangket kowe rangketen yo bandanen ora apa-apa wis bandanen ning yo kuwi aku tok bondo kowe kudu iso dadi jalaran aku rabi karo Rukmini. Nek aku tok bondo, aku tok leboke pakunjaran. Aku nampa paukuman ora apa-apa, aku tok hukum. Ning ya selawase kowe ora arep ketemu karo Bratajaya Sembodra. Wis piye? Kowe nek titip layang ora tak sampeke. Gah aku pisan. Lah kowe iki wong tuwa kon bola-bali. Wong tuwa kok kon dianggep pos. Mono ngekeke layang kono malesi ngekeke kowe sing wingi rum dibaresi karo loro ireng jane wis ning teles wong aku kudanan wo teles aku kudanan kuwi tak sak teles terus ukarane do luntur kabeh sing maune tresna dadi telek ngono ukarane ning rak ukarane saka Kakang Mbok apik-apik sprene isih apik rasane wadon sapa sing saiki nyedhaki ora ana sing nyedhaki ya ming sing sok fikol ki pengendang siyana kali ora jamak iku karepe dhewe enggak raono apa-apa ora ana apa-apa ora kete pas duluran kok mukele kekancan barak ngono widoro kandange ra ana pengendang oh saya nglidiki ra jamak-jamak lagi tepung jero di fikol wis jauh omongan aku tau ngerti iya wis saiki aku bandanan taturke Kanjeng Paman Prabu aturno Paman Prabu ning aku njaluk jurnal aku mbak atur aja dari bantan ini mengko aku kudu iso rabi karo Rukmini lho ini nek ora iso aku nutuh karo kowe selawase ora bakal kelakon rabi karo adikku Sembodra iya aku tanggung jawab Kakang Narayana ya wis cepak waktune Kang Kang kaya wis cepak waktune Kang mangga Dara mangga monggo Den monggo ya gue ada waktu itu tak bandemnya gue ada waktu itu
Nek tak bandem, kok sih bang tuh golek watu, iki wedi tok ya, Reng. Jan apik tenan sing jeneng apa jeneng iki gerajakan iki? Nah, dung dung tang tang. Oh iya, iya. Boleh, boleh. Nekait karo aku enggak masalah. Dadi tinggal aku. Iya, iya, iya. Titenana kowe konek kelimpe. Lang lang ding dia mangu kong. Tinon ler kakonang surem sorot titan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo permati unten dawuh kakang mas nembe wae Kanjeng Rama Prabu Basudewa misudo kelawan kakang mas Kakrasana inggih nenggahake ngaluhur minangka nalindring mandura kasinggihan mekaten nanging tumrap Narayana wong urip ana ngalam padang kuwi diwenangake budi daya pinaringan akal budi kabeh mau dadi sarana pambudidayaning menungso mekaten mula memper yen to aku isih kanggonan wadhak kuwi duwe rasa meri lan durasa pepengin kemarang patuko kakang mas paring dawuh mekaten yen to kakang mas Kakrasana lenggah dampar nalindring mandura mula aku kok kepengin dadi nalindro. Lajeng parang paduka kakang Mas Permati wonten dawuh, ewang-ewangipun kakang parang paduka. Ana negara ingkang dadi lenging ciptaku kepengin nggah dampar ana ing negara mau. Wonten pundi? Tanoli kok jebamu ana ing negara Ndarawati. Monggo ingkang nggah dampar nalindro. Sekti kalintang sayaning perang dijuluk Prabu Narasinga. Lan senopatining negara Ndarawati ya kuwi Raden Singa Mulangjaya. Menawi kepareng paduka kakang Mas badhe ambedah negari Ndarawati. Sewawi kula dherekaken. Nanging yen to pun kakang nglawan siadi apa dene kadangku Yai Dimastiyake ora bakal bisa ngasorake kridhane wong Ndarawati kepareng paduka. Ratu sewu negara ingkang padha ngayunake adiku si Brata Jayaran loro ireng bakal tak gunakake kalodhangan supaya ngewangi nggonku bakal bedah negari mangke mrayi wonten muga-muganipun para nalindra sewu negari permati wonten dawuh mula saiki tak takoni kowe tresna karo adiku apa ora inggih lair batus kakang mas yen mancan kowe tresna mengko sakpurnaning pun kakang bedah negara perkara ratu sewu negara tak pasrahke karo kowe
yen kowe iso ngundurke Ratu Sewu Negara teges kowe ikhlas yen to adiku lara ireng Ginarwa salah sawi jeneng Nalindra iku padha ngayunake adiku si Bratajaya. Pratmara sang Arjuna ismunya ngangkang manungsan. Kumaluduk Kuntur katop Pemembak penyukang Kumambang dosang Wisnu Batoro Kangarsong lebur wiyati Kangarsong lebur wiyati Ratal Nganti cumeng kelungan Koyong nanti sileming palwo Gabus kumambang ing silo kresno Ratu Manduro Durung ana tandha-tandha nggone meneng-menehi pepadhang tumraping para raja Sewu Negara kang padha ngayunake marang Dewi Lara Ireng ya Dewi Bratajaya. Kersaning Kakang Prabu kepiye aku mengkari manut ya? Kersaning Kakang Prabu kepiye? Minangka dadi pangareping para ratu Sewu Negara. Ayo yen pancen miturut saka pangreka dayaku dina samengko ditanting wae Ratu Mandura. Apa pancen kepareng maringake loro ireng apa ora? Yen ora tu muli negara Mandura di bumi angus kuwi malah dalan ingkang prayoga. Lho, sapa kae? Nuwun sewu Raden. Panjenengan sinten? Ditepungake wae. Yen kowe kepengin ngerti karo aku putra Mandura. Ya kuwi kadange tuwa lara ireng. Aranku Raden Narayana. Wah, calon kadang IP. Wah, calon kakang kuwi IP. Wah, calon kakang kuwi IP. Wah, IP ku elek. Ratu Sewu Negara. Kabeh wae ora tak piji mboko siji. Nggih, kados pundi Raden? Menapa wonten keterangan ingkang gumathok? Anggen paduka badhe marengaken ingkang rayipun Dewi Lara Ireng Dewi Bratajaya. Ngerti ya? Dina samengko mancen ana rubah pepanggiling kang kudu mbok lakoni. Aku prapta ning pakuwaning para ratu Sewu Negara iki sayekti mung bakal paring dawuh. Sapa wae ingkang bisa sarta keduga? Ya kuwi ngrangket Ratu Dwarawati kang aran Prabu Narasinga. Sayekti ing kono dadi pancatan nggonmu bakal
linadenan kelawan adiku ya kuwi loro ireng ya Bratajaya. Wah, panjenengan menika sampun ngantos guyon. Menapa syaratipun kedamekaten? Nggih, menapa syaratipun kedamekaten? Sapa wae ingkang bisa ngrangket Ratu Dwarawati? Ing kono bakal dadi pancatan dadi kadangku ipe. Wah, dalem mangkat dhisik aku. Wah. Netraning anggo rapo sabtaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing konglir wuwu sing bini panca nunamit pasang kalimantapi tinebening loduni dumawa ing tawang tuwang sinuwun ngantos kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun singa mulang jaya nyumurupi dhateng jengandika Gusti kula Prabu Narasinga. Anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ningdorowati mboten katingal jenak tuwin tentrem penggalihipun Yayi Singa Mulang Jaya wonten ing berani ngadhep rasaning sun yekti kabebeda kelawan pasumpenan ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyono-nyono nalika semana jroning negara Ndorowati katon ana pahargyan ingkang sak langkung gedhe umbul-umbul gendira kabeh tumapak ana ing alun-alun sakataing para kawula padha manjing jroning alun-alun jebul bareng dak pespadhakake negara Ndorowati lah kok dadi duwe gawe mantu kaya ngapa kaget penggalih pun kakang bareng nyumurupi ingkang dandan manten lanang pun kakang pribadi Singa Mulang Jaya ya Yata laruta saking kudha sang kuru kula yen namutusa sang sri bocah tumenggungan wonten timbalan sinuwun mlayu munggah ndatulaya tanpa tinimbalan ana wigati apa mugi ndadosna ing kawiningan mboten kanthi kanyono-nyono tuwin mboten ambuang layang penantang wonten salah satunggiling nalindra kathah nitik gendera ingkang kula sumerapi menika nalindra sewu negari sedaya ngancam dhateng kasugengan paduka miwah nedya bedah negari Ndorowati Yayi Singa Mulang Jaya. Prabu Narasinga bondo tangane kerincung sikile menungso ora tatanan tanpa buang wayang penantang kowe ngejeki perang ana ing negara Ndorowati sapa kowe aku tumenggung kekeseting nata Prabu Narasinga ayo tugelen janggaku kowe ketemu karo Ratu Gustiku wah ngajak mutar Oh,
saha sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk guntur ketup ngagelah senopati Durwati sang singa mulang jaya mulat barisan Durwati ngendelong awit nerajang ratu sewu negara sigra ngliga Kyai Gandawesi kuning ngamuk punggung Suratamtaha nengke sang singa mulang jaya. Sopoi Senopati Durwati Raden Singa Mulang Jaya. Kowe sapa Prabu Gardayaksa? Ayo, aku kelakon Bondo Prabu Narasinga ngukup lara ireng. Ayo. Wong gawa gada sak lengen bayimu brabrek barisan akeh kanca-kancaku ratu sewu negara mblasah kaya babatan pacing. Ayo enti Prabu Narasinga mati. Ayo timbalan kau mas meh separo ratu sewun goro podo tekaning pati iya mergo pengamu ing Raden Singa Mulang Jaya kasinggihan mekaten kliran ono kula majeng wonten babaratan kose kowe ora menang karo Raden Singa Mulang Jaya mergo panjenengane ngasta pusaka ya kuwi gada wesi kuning najan gedene mung sak lengen bayi nanging kekuatane ngedapi-dapi kasinggihan mekaten Setyaki wonten dawuh kowe mlebu ana ing barisan ratu sewu negara kae. Mriki. Kowe ndhawuhna timbalaning Raden Narayana barengipun. Singa Mulang Jaya kae aja diadepi ijen padha ijen, nanging dikeroyok saka ngarep mburi saka ngiringan. Lan tak jaluk nggone jotosi utawa nibani pusaka lawan Singa Mulang Jaya. Dipenerake ana ing mripat barengipun supaya wuta ora weruh dalan. Sendika. Ojo mlayu. San Mustatu pasuryaning Sang Singa Mulang Jaya kinaroyok ratu sewu negari Raden Setyaki miwah sakataing srayaning Sang Narayana nalika semanten katingal kutah ludira netraning Sang Singa Mulang Jaya parandire mboten kendhanganipun ngamuk punggung Suratamtaha nirbaya nirwikala mangno pangudhas marane ayo amuk nadan mung karijen Singa Mulang Jaya ora bakal aku wegah tekan semene krubuten legane atiku. Oh.
wis peteng jagate. Karena tatu wonten ing netra kekalih. Wis ra weruh lawan gelaring jagat eseming rembulan Sang Singa Mulang Jaya. Parandene kaya isih arep angwuh-wuh ngamuk unggung. Mangono pangudhas marang Driya. Amuk. Nadyan aku wis ora weruh. Mripatku loro wis cacat. Ayo, ora mung tekan semene Singa Mulang Jaya. Ayo wani nyedhak sabet kodho wis kuning pecah sirahmu. Ayo amuk. Ayo amuk. Koko Prabu. Koko Prabu. Koko Prabu Narasinga. Ingkang rayi sampun boten saged sumerep kawontenan. Koko Prabu. Kula aturi ngasta kodho wis kuning kula aturi ngamuk wonten ing babaratan Koko Prabu. Tiwangkara kingen ler mangoswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing aja kaget sinuwun aku ingkang mlebu jroning kedhaton ana satriya sapa putring Mandura Raden Narayana sinuwun Prabu Narasinga ana apa Raden wis teka wayaning mangsa kala titi mangsa wis nekani ora jeneng disiki kodrat nanging wis teka wayaning mangsa kala aku ing bakal sumilih ngrenggani negara ing Ndorowati aja ngawu gawar ngawur iki negaraku yen pancen kowe bakal ngrenggani negara ing Ndorowati kudu iso bondo lawan Prabu Narasinga. Ayo, bandanen tanganmu krincungen sikilku. Yen kowe kedugong bondo astaning Prabu Narasinga, kukup negara Ndorowati sak isine. Sinuwun. Aja nyawang nganggo netra waloka nanging permana jati mengakno. Aku mung sadherma nindakake lawan dawuh ingkang kawogan. Aduh, pukulun. Ngenten babar pisan bintildika Raden pranyata titi sing Sang Hyang Bathara Suman inggih Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang sayektina diandum kanthi reman wonten ing jagad duh pukulun menawi tilo paduka ngersakaken dhateng negari menika kula mboten badhe awel sarta anggrundel masraken garing menika dhateng paduka Gus pukulun Sang Hyang Bathara Suman namung sak mangke keparenga kula badhe anggempil kamukten. Kula badhe ngraosaken kamukten ing salajengipun sarana kula manitis tunggal sajiwa kaliyan Dika Raden Narayana Raden. Mboten nginten babar pisan bilih menapa ingkang dipun jangka dening jeneng Antika Kakang Mas saged kasembadan Setyaki wonten timbalan. Aku bakal ngrasuk busana kanalindraning Prabu Narasinga. Kula sumanggahaken. Tos pangling kula ora sah ngece. Inggih.
Ya wis kaya ngene iki aku nek nganggo busana Kalalindran. Wah, pantes saestu. Pantes saestu Kanjeng Koko Prabu. Diwaji. Kula ingkang sowan diwaji. Ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya. Kula sampun boten saged nyawang menapa-menapa monggo ratri nampi godha wesi kuning kula aturi ngamuk wonten ing babaratan. Prabu Narasinga. Kula aturi nampi pusaka godha wesi kuning. Menawi kula tasih saged nyumurupi gelaring jagat kemawon. Sampun malih kok pejah nadyan remuk badan kula, kula mboten badhe wegah. Namung nyatanipun kados pinanggen kula saged ngayati peperangan menawi kula mboten nyumurupi dhateng kawontenan. Kawontenaning peperangan krana netranipun ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya sampun boten saged dipun ginakaken menapa sakmestinipun. Koko Prabu, monggo Koko Prabu kula aturi ngamuk wonten ing pabarakan Setyaki ngestuaken dawuh. Dosi kuning teko lajeng aliyang wonten Dirgantara durung titik mancine sira ngukup godha wesi kuning nggih Singa Mulang Jaya pejah Koko Prabu wis titiwah yaning mangsa kala entek tulise Singa Mulang Jaya mung tekan semono kok Setyaki. Setyaki wonten timbalan Kakang Semar kula nola Garing Petruk Bagong dina samengko wis bisa karebut negara ing Ndorowati Prabu Narasinga wis pasrah negara marang aku nggih semenoko Senopati Singa Mulang Jaya uga wis manuksma manjalma lawan kadangku Setyaki panjenengan wis titiwah nyaning mangsa kala kudu mangkene lelakoning Prabu Narasinga ah nggih. Oh, kula pitados lan pengendika sampeyan kok, Den. Mula biya warakna mring sagung kang padha. Nyaketi kedaton ing Ndorowati kawula kabeh dilumpukake ya Petruk, nggih. Ana ing negara Ndorowati alun-alun kabeh kudu priksa yen to Nalendra Ndorowati saiki dudu Prabu Narasinga. Lan aku uga dudu Raden Narayana nanging ngaglar Prabu Sri Bathara Kresna, nggih, Den.